Babe, aku ya orang Melayu. Wah, hebat. Yen iku wirangan wong dhewe. Maning jajaran Sukertaning Bawono Wangino karo Prabu Jayeng Sekti Wamingat saka arep aku tiban tanah Kiai Condro Wirayang ya Kiai stop kontak ora kakon mati dereng aku derajat apa Sono sinawung lanuh pesta mas listantun lambaing budu jinantur tutur katilo kula kula melap ting baratio nirusi tahu pomo pramis koro karang biotim yang zaman purwo berarti tameng lalu tumang ketuka pasal aning begitu tambun denggeng prama matumbo tumbo marmo panggung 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 sang Murwangkata sebebiar dumadining wayang purwa purwakane kondoli narik kututin dosa dengan kuna ngenusi rasa yang ini rasa ya karaos mulat sari rohang rasa wani uruhin diri rasa rumongsong rumang sani lerjal mo ngilu koco jarwe us arinakup cain carito becewis gemar juling bagelilan Iku sejatin hamil kesani pagelaran linggi purwo Surya condrung darim yang kartiko Bila rukuku dati ngawoso Sahari latri hangi diri bawono Purwo tekan duk simo gilir kemandi Teman batu petangan yang dino Sasi Warsi rindu kang sarto abad Tepuk lantang kartu mangkar Kaya suram bungko ya jawa pating kerja Dati padang ingku turutu Alang atuku Burun wonom yang burun dua tadu Beranakan tanpa wicalan dan terawangan hari sang bang rawi ingin arsa merbawani jagat mungkin jagat mitan dimungut-mungut mungkin hanggeran ingin lukir abang merengangah namun kaiksi ayahan dilat dilato bumi soyo danu semenu sang gila marko katun sang belak kanan kiring abang es mejener kabar bawah hari sang gila basompo dengan tuh kata micu ruyu-ruyu hamangku gunung Ingin biru moyo-moyo pujuin gunung kini mulan gendanu kasirin Prabon Jono lenggan lenggit nganti kaya gunung maku domiku dan batawis danu selain kawlo dasih dan rasa ngupaya buku ngarap tegal sawai hanglo suar tanah kedeti sinambi sesendunan sesindenan mikul garul kumi panggiling rojo kayani
sawane mau dirembakan somor wangi sani bangar kosoyo dhanu soyendu katus nyar jagad pus katun mohok dengin ke batapak lor gitu letan bulon sinar jagad kang samrebut biodo rebut tejo rebut kekuung para menitakan tonu yang kemadani kekuungin paduku angin karang padempo dia binastan paduku angin kelambi sirem kuno binastan karang kadempo karang wain meriku bumi subur ingin sakit meluhakan tangan tubuh wah wahan kalau kasimpa kalau kependem kalau kemantung jadur jarar janin perut jawa cangking dulu ketuning bumi ingin saka langkung kata ramulai nastan lambi sirem awit lenging padukuan wonton wik lambi sing menulisipun cemeng nak dan padukuan wonton wis mau dapur lima sen ingin wis keladuk sepuh kebiok kejek li nabur kambing cendilo cendak nangin cekli sangat jenis wis mau katingal kenalat pecang diwarno abri petak gendiro pusoko pun so ngamarto lah sinten to wau ini ngatam ben lenggah tanji nondro tamu letung guling padukan ini ngarang kadempo ya pamongin poro pandowo inggi pongo kawan ini madu koro nomo gyalura semar noyon toko putro noyo sarong sari dudo manang umum jurudya punto prasonto wong buko sambil pujo ganti inggi yai esmoyo semar teksitatan kasamaran sairing tahan anungkan gemelar ulah ingin jaring gemelar ngoyong toko ngoyong wak antok tegesi pati yang nuju petengati lewati ora semar kaya wong mati bodro noyo bodro rembulan ngoyong wak yang menuju karenang penggali ulati pula semar yaya ulan badari saron sari sak pari pula itan sah nung semati ora saru malah sari budo manang ngomong nuju tiga ngoyong toko sarwong ibu haki yang jarani lanang monggo kopek yang wadun kok rawisan junud ya punto prasonto teksi pamungi wongkang gayo kautaman janggan semoro santo teksi dati gulung wongkang begulang toko broto sabara drono lilolan legowo wong buko sambil teksi jamu kang muskali saling kang budo pangrem sono tanani sarwo prasojo datang kinggo jenik kanik matangin dunyo bujo gati tegesi dati juru pelatus ingin setia tubuh nyesan benar ismoyo menunggu banget di mati ini si ismoyo diimuni saking ismuning cahyo peningin kesan kelewa semer nindakan darmaning pamung ngarit dasar ibuwa sentoso lan micak sono ibuwa liri sabarang diminta ada dasar jujur lan mikolo haki sahirat ingin dinajab anu nguyangin bongso ngurim projo sendoso lirtang sateguin penggali datang mangru tengah ada dasar kandeling kapitayan merik pangwasan yang gustinya karyo jagad wicak somo lirpono yang paninga limbat tingkawru negungaki pangak somo ada dasar adil lan bebener prasojo liri sami tias-tias yang mematu sak paripola yang mung sak matio miting lupa mung sak glugumi datang kinaryo karyo orang nanti yang gunggung diri bangsa mulat gelagating swasono kang winaras kelawan kebating cipto sengseming roso gergeting karsulan babaring karyo pramilo datan wongko amun dilara semar nadian drajati ngaceplik menang sebut sampah mau ngagum sunyutan borokawo sak duku karangka dempo turto cinaket dining sri noromoto awet sangking pahari bawa sampah mau ngagum nantus kenging binasati reksoko gigiri murup bumbunane datang ke mimpi tak mewayangane persasat diwa pengawak menungso menungso kang umur diwa inggi sebut pusoko kang bisa kondo jimat kang bisa ngucap singgun ingin cecaketan lawan ora semar ingin lali dadi iling kang luput dadi bener kang jidro teman nalungso minta aksomo seran demi badan ora semar tapi lo dadi perlambang sesuang bebutin luhur merimbolo satu yang tengah dari aku pengalai bunder tumbuhmu tegesi wongkang di kegayuan ku di bunder tekati gede hatimi serta mantep ciptani pasurian jembar tegesi sabaran kegayuan kudu sinartan jembar polakane padang atimi
sengsem rasane pamrih dimene ora galap gangsul tumindake. Mripat rembes tegese mulat samo bareng, aja sulap marang gedhaling lair, nanging mulat marang jati ning lakon. Pasto tengah mudin, asto ki wong gegem, sang pepenget mring para satriya, supaya nangonake kautaman semingkir saka Dursila. Pamrih dimen kalis ing sengsara, uwal saka panandhang lair trusing batin. Sajuku sanut sang Iwa Semar Badrana ya lenggah madaning padukuhan pendhape padukuhan longok-longok kaya tengguk ketemu kaya gumuk Iwa Semar Badrana ya andher mlebar sanggaling para kawula sak padukuhan ngambir mlebar ya samudra datan mutepi nalika semanten kejut tinggal iku ora ngono moko sawetawis dina nampi rawipun sanggo para Pandhawa ingkang sampun sawetawis lenggah madaning karang kadempo katingalan madaning padukuhan karang kadempo nata ing amarta Prabu Darma Kusuma liwat datang kangjeng sanggaring para kadang satriya nunggul pamenanggih dadi Pati Raden Werkudara liwat datang kangjeng panjenengan Pandhawa satriya madya Raden Janaka penjawan berblabar sangganing para kawula ing sampun gandeng pasisiran jejel riya rapet-pepet bibit prasasat atau pandempul datang kusuma para dening mangke tidho permanem taranan balik maleng alisik nadang gegodhongan tak ngubah samirana datang mampah kamangka sesuaring pratunggu nyang rangin miwah pangli ing waranggana pakarya asri madaning paduka ning karang kadempul tak sakwin nanti kawis tinggal prawipun apa agung Indrawati niwah nopo yang manduro sang Prabu Sri Bathara Kresna sumamono nopo manduro Prabu Baladewa dadi ora kapan ninggal iki ora maya nopo dayana parigawit apa dening teng bendara nopo Indrawati itu nopo yang mandur keparang rawuh madaning karang kadempo para ndure mangke dereng wonten ya sing pangandikan Iwa Semar Badrana ya sakleng mangke kawis tinggal kabring swara kentongan ing nguluk-uluk ing antariksa panjenengan bilih Iwa Semar Badrana arsa medhar pangandikan dadi kok mangono jeneng pangandika kula Iwa Semar Badrana ya ing dereng kababaring lisan Terima kasih.
Wangun sewu ndara. Mboten nganti kanyono-nyono persasat kadidene kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Manahipun ing abdipun Semar Badranaya dene amung sak sudung kula kemawon. Lha kok kerawuhan ndara-ndara kula priyagung-priyagung. Ingkang sekawit sampun lenggah wonten ing Karang Kadempel. Itunganipun minggu dinten sak mangke sampun wonten sabto hari kelenggan menika. Lha kok niki malah rawuhipun Sinuwun Darawati kaliyan Sinuwun Prabu Mandura. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung ngeten Sinuwun Darawati. Jagat nangis tungkur wayah betul jagat. Iya, Kakang Semar ndak tampa tiba sepodo-podo. Diastawa kulai katulah marang Kiai Noyontoko. Ah, kula pundi ngejiman paripe daya noneng kasantusan. Dipun sekeca kenang gini purunggah montening padukan Karang Kateng Dempel menika ndara. Iya Kakang Ismoyo kawa seorang kula pekenak praptaku neng Karang Kadempel dino sama kui iki Kakang Semar. Sinuhun Mandura katulan karaharjan rawuhipun Sinuhun Prabu Baladewa. Yo, Kakang Semar. Tansah pinangan kami datang ning sami kula praptaku adoh saka rubeda. Aku ngaturake salam tak lintuk katur kersaning Kakang Nayantaka. Angga kula tampi. Dadosaken bingah raos ing manahipun ing abdipun Semar. Dipun sekecaken anggenipun lenggah Ndara Baladewa. Kakang Semar kaya wis ora kurang kepenak praptaku ana ing padukan Karang Kadempel dina samengko iki Kakang Semar Badranaya. Nuwun sewu Koko Prabu. Sarawu Paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada Paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Durawati. Yayi. Kula tampi asun pambagenipun Yayi Prabu Darma Kusuma. Akarya bombong raos ing manipun ing ngroko ing Durawati. Kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken budi astawanipun ing ngroko kunjuk ngeso Paduka Yayi Prabu. Ing amarta kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah Koko Prabu Darawati kawono-nono nggih sampun mboten kirang prayogi pisanipun ing ngroko ing ngroko dinten sak mangke menika wonten ing padukan Karang Kadempel Yayi Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken karaharjan rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu. Wonten ing Karang Kadempel titik lenggang sak mangke Koko Prabu Baladewa sesemban kula jagat pasaning putra wayah pun jagat patik Indra Jala Dewa kuyi yayi dan sabenane kami dadan miring sambi kula durga mendhak kala sena sawanipun ngoroko wonten ing padukan Karang Kadempel handatosaken gumun raos ing manahipun ing ngoroko dene sampun sawetawis Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel kasinggihan mekaten Koko Prabu budya pangastawanipun ing ngroko kula trinambi yayi kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakna anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Mandura Koko Prabu sesemban kula nggih kula tampi akarya bombong raos ing manipun ingkang Koko ing Mandura yayi. Kresna kakangku aku ngaturake sembahku katuro Kresna kakangku kadhangipun Kakang Dimas Werkudara yo aku adi menjadi mati ngaturke sembah lawan Kresna kakangku Werkudara nggih yen peranganing para kadhang-kadhangku Pandhawa kabeh jangkep ngaturake sembah kawanipun Kakang tak tampa kanthi lega-legawaning penggalipun Kakang luwih-luwih Yayi Prabu Darma Kusuma ngaturake sembah kalawan Kakang Mandura wakti tak tampa kanthi lega-legawaning penggalipun Kakang nanging aja lara atimu ya Dimas lamun Werkudara ngaturake sembah kalawan Kresna paripaksa aku ora bisa nampa Kresna kakangku Werkudara piye apa pancen aku nandang kaluputan apa pancen aku nandang kleru yen pancen aku luput yen pancen aku kleru kleruku mapan nggon endi luputku nggon apa aku saguh nampa pidanane
Kena lompo, biola gelom lompo sembahi Warku Doro Kresno kakandu Warku Doro, iya Sak jagat ini sepada periksa Orang-orang yang mengajib siro sembah Kejobamu sang ruci Bathara Ya sang Dewa ruci Ojo kok jamak umrah kita semantah Nadan Dewa mudun Oning jagat, baik tak kira orang bakal mani nompoi sembahi Warku Doro Mula Laku kadengaran teman siro siap dengan aku sembah kalwan pun kakang Mengko gek-gek aku nompo sembahing siadi ono apa-apa yang tumanduk lawan pun kakang yang Dorowati mulok tinimbangane mengko aku kesandung keserimpet laku nengoto Dorowati sembahmu ora tak tompo ning gandeng genepi marang toto kromo pun kakang menungko tinimu berdo siadi taruno pengestu ning pun kakang tampan ono ora sudi ora sudi piye ora seku nompo sembahing Warku Doro Wong tuwa sing ora nampa sembah bocah enom mengestu ngono ora bakal dayane apa-apa pengestumu. Mula kanthi ora nampa sembah Warku Doro, aku ora sudi nampa pengestumu. Ngono Dimas yo. Mula ora usah dadak ngaku maturke sembah, lan ora usah dadak ngaturke pengestu. Wiwit dina iki Kresna karo Warku Doro yang ketemu ora usah ngaturke sembah lan kowe ora usah ngaturke pengestu lawan aku. Warku Doro, iya aja loro atimu, ya wis saiki ngene wae. Tinimbangane iki mengko dadi gegeran antaraning Siadi lawan pun kakang kanthi rasa kepeksa, kanthi rasa tida-tida penggalih pun kakang, sembahmu tak tampa, pangestuku tanpa nono. Wadah ngono, kapan-kapan tak jupuke. Kusik, pangestu kok kapan-kapan dijupuke piye? Kowe nampani sembah Warku Doro. Ora tok tampa. Lek mau nampa kanthi rasa kepeksa, mula pangestumu tak tampa ya apik ora ya ora apa-apa. Wis, wis Kresna. Ora usah dadakaken gunung. Iki mangko lamak kriyan dadi grojokan geguyut dadi tangisan. Ming perkara kaya ngono iku dadak kok gawe perkara. Tambanan sembahi Warku Doro. Warku Doro? Iya. Ya to. Tak tampa sembahing Siadi kanthi lega legawaning penggaling pun kakang, pangestu ning pun kakang tanpa nono. Yo gak gegem dadi akeh jimat. Lah, rak ngono to. Ming perkara ngaturke pangestu karo nampa sembahe kok dadak diperceko tekan dindi. Monggo kowe ngerti watake Warku Doro. Ya wis kagol kogel kagelan atine dheweke kuwi nambuhi wae ora gelem. Inggih Kakawu Prabu menika kala wau namung kira aku gojekan. Antawisipun kula ngenang kadang kula pun Warku Doro. Bule kakangku. Aku ngaturke sembahku kanturo. Bule kakangku. Aku ngatur ke sembahku katuro, bule kakangmu. Wah, bule ora semaur. Koko Prabu, iya. Panjenengan ugi mboten paring pangandikan Warku Doro sampun ngaturaken sembah pancen tak jarak. Loh, sababipun menapa? Loh, kowe ngerti dhewe to. Bule iki cirining pun kakang. Mongko jenenge Nata Mandura Prabu Baladewa, asmaning Nata Mandura Prabu Baladewa kuwi pirang-pirang. Bolo Dewa kusuma waning pinto wasi Jaladara anom Kakarasana kuwi jenengku kabeh mongko bule kuwi cirining pun kakang kuwi siri aning pun kakang mboten ngaturke sembahke nggo jeneng Bolo Dewa apa waning pinto rak penak to kok bula bule Warku Doro nggih mbok yo aja marahi to yai bule kuwi siri aning Kakawu Prabu Mandura kuwi ngaturke sembah nganggo nyebut Bolo Dewa rak yo iso to aja nganggo bule Bule kuwi sire aning Kakawu Prabu kuwi disebut bule kuwi mesti duka. Mula pisan meneh tak jaluk aja nyebut bule ning atara asmane Kakawu Prabu Baladewa ingkang pirang-pirang cacahe mau ning aja nganggo bule njaluk tulung Balenara ping 1000 ngkas. Warku Doro meneng kok kowe bula bule. Baladewa kakangku piye? Yen pancen kowe ora saguh diundang bule aja ora trimo karo Warku Doro ning ora trimo karo sing gawe urip mergo wong urip ana alam padhang itu mlapor Warku Doro bunga susah bejo ciloko sugih miskin iku gumantung karo sing gawe jagat ngeling ngono uripmu kuwi ora pawitan apa-apa kuwi ming sak trimo urip diparingi karo sing gawe jagat diwenehi wujud bule kok sajae kuwi ora trimo yen ngono ora percaya marang panguwasaning dat kamurmengkan wis malah mejang sing ora-ora. Sisa meneh jombok baleni penggon ngabuti karo aku tak tampa pengestuku tambah nono. Yo tak gegem dadake jimat. Koko Prabu wong aturaken sembah pangabekti kula punjuk Arjuna tak tampa, Janaka tak tampa. Pengestu pun ngakang tambah nono. Yo pengestuku tambah nono Janaka.
Wupun ninggo jimat paling pindah yang nomeng ngasang dursang. Eh, nuwun sewu sinuwun. Dadosaken kaget, rosing manaipun ngatipun Semar. Rawa paduka ingin betul cecolong yang sak derengipun. Menika wonten menapa ingkang mestinipun panjenengan menika nuwun sewu sesembahan kula upami betah kaliyan Semar mestinipun kantun nimbali kemawon kula menika jejering abdi badhe sowan ngabiyantara ngarsa paduka sinuwun Ndorowati mboten kok sampeyan ingkang keroyo-royo rawuh wonten ing Karang Kadempel Kakang Semar mestine kaget penggalih ingsun nalika semono Koko Prabu Mandura rawuh ing mrejing Ndorowati tumuli nganti kelawan panjenengan ingsun prapto ning negara Ngamarta lha kok pinemune Ngamarta suwung ora ana baban ing menungso ning semendhe banon kang tinumpuk tumuli ana salah sawijining nayaka ing negara Ngamarta ingkang matur kelawan panjenengan ingsun yen ta para Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel mula daya-daya nata Ndorowati sowan marang Karang Kadempel ing wigati nanjehake ana apa Kyai Semar ini nata Ndorowati tanpa jinawe dening kadang-kadang para Pandhawa malah sawetara wektu ngendikane Kyai Nayantaka wis entuk sabta ari grungguan iki Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel yen pancen geparengake nata Ndorowati ngamuni ngani wigati ning kadang-kadang para Pandhawa Kakang Semar tak suwun paring dawuh marang nata Ndorowati Kyai Nayantaka kendra ingkang wis witurun sirin samirang amri om sekar sudaning titipan mula sampun ngantos kuing laklin tu anggen kula munjuk atur kajenge sinuwun Ngamarta piyambak ingkang paring mangandikan kunjuk ngersanipun sinuwun Ndorowati lho yang mancing mengkono luwih prayoga yayi wonten menapa dene para Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel ngantos ingkang roking Ndorowati jinawil dene kadang-kadang kula para Pandhawa kemawon mboten menawi kepareng kawedhari ngakathah tumuntun ngababarna kula nedya ngangungaken jonggo milingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu Ngamarta Yayi Camyaji Koko Prabu sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadhah wadono dene kula mboten munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli kula nganti kadang-kadang kula prapta wonten ing Karang Kadempel nuwun sewu Koko Prabu estunipun ngemuti bilik negari Nyendro Prasto menika awet kanugraning Wang Maha Nasa ing sampun tinampi dening para Pandhawa nembe sawetawis wekdal anggen kula minangka dados makutaning bangsa ing Ngamarta sak mangke sampun katingal undhak ing negari Ngamarta tumuli dinten sak mangke estunipun kula kalang kadang paduka para Pandhawa nggadahi niat ambangun negari Ngamarta
monggo nyatanipun dinten sak mangke ingkang rayi prapto wonten ing Karang Kadempo menapa to sababipun niatipun ingkang rayipun to sakadeng anggen kula nedhi ambangun negari Ngamarta menika mboten kawiwitan saking kutha goro negari Ngamarta nanging kawiwitan saking Karang Kadempo jernyatanipun Karang Kadempo menika linggan dening Kyai Semar Badranaya sinten to Kyai Semar menika mboten sanes kejawi namung pamonging para Pandhawa. Pandhawa mboten badhe saged tumangkar kados mekaten menawi mboten wonten Kyai Semar. Pandhawa mboten saged mukti ngawi bawa nyokro wanti mbau dendho. Menawi mboten saking Kyai Semar Badranaya. Mula sampun gumulung ing Rembak, Pandhawa nedhi ambangun Karang Kadempel miwiti Karang Kadempel rumiyin ingkang kabangun tumuli sak mangke saged to malimbar dumugi negari Ngamarta Koko Prabu menggak mekaten wigatosipun Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel jagat kemasisaning Bathara Wayah Bathara jagat ing mestinipun Paduka Yayi Prabu menika nyaosi preso dateng Raka Indrawati jernyatanipun Pandhawa kalian ingkang Raka Indrawati menika bebasanipun kali-kali yang tunggal tiganipun ngemor menika Mandura ingin mboten sagedipun pisahaken nanging sabab menapa dening Paduka Yayi Prabu mboten anjawel dateng ing Raka tumuntun sowan dateng Karang Kadempel menapa semestinipun Paduka Yayi Prabu sampun niwakaken dateng Raka Indrawati. Manggeriyen linambaran penggali sabar kandi penggalih ingkang ikhlas panjenengan sampun ngantos keseluruh dalan ingkang kleru nggeden namung babakan perkawis mboten tetarosan kemawon menika mangke ndak mboten sae kedadosanipun kula sing ajeng ngunjuk atur sasampunipun Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel estunipun kula menika sampun ngunjuk atur mergi Pandhawa menika nggadahi piyai loro sing nuwun sewu wonten ing mriki kula matur ingkang gadahi lelabetan ageng tumraping para Pandhawa setunggal inggih menika pepayuning para Pandhawa sinuwun Darawati dene kula menika namung pamomo kula menika namung pamomo mestinipun sinuwun punta kedahipun tetarosan langkung rumiyin kalian sinuwun Kresna ngibaratipun Pandhawa menika kereta lan jaranipun kusiripun nata Darawati menika mangke ndak mboten prayogi menika sampun wangsal wangsul kula aturaken nang wangune Pandhawa ngantos dinten menika dereng atur Rembak ingin sampun kula aturaken dhateng Paduka Sinuwun Darawati iya pancen durung matur marang panjenengan ingsun Kyai Semar nggih mula kula matur sing sabar sing ikhlas nuwun sewu mboten niatipun Pandhawa menika nyupekaken dhateng Sinuwun Kresna babar pisan mboten. Mboten niat Pandhawa menika badhe supe dhateng lelabetanipun Sinuwun Darawati menika mboten. Pancen mangke menawi sampun saged rinantam wewangunan wonten ing Karang Kadempel tumuli badhe munjuk atur ngersanipun Sinuwun Kresna. Sabab Pandhawa mboten kepengin ngrepotaken dhateng Sinuwun Darawati merga Sinuwun Darawati menika dipunanggep kadang wardhanipun para Pandhawa. Mila tumuntun ingkang dipun bruki perkawis menika Semar. Ajeng kula selaki mboten wonten ginanipun. Mangka gegayuhanipun Pandhawa menika sae. Anggenipun badhe mbangun Karang Kadempel. Krana wewangunan negari Ngamarta menika dipun wiwiti saking Karang Kadempel pamripun Sinuwun Punta menika mangke saged to malimbar dumugi negari Ngamarta. Lah menika lho Sinuwun menika ingkang kula anggap leres mergi racak-racakipun ingkang sami kelampah wewangunan menika punjeripun wonten ing kutha goro wekasan ingkang mapan wonten ing pradesan Karang Parden wonten ing papagunungan mboten saged ngraosaken mila tumunten sak mangke kula genahaken dhateng para Pandhawa merenahaken dhateng para Pandhawa wewangunan dipun wiwiti saking Karang Kadempa mengkono Kakang Semar nggih nggih niku. Dereng kemawon kula menika ngrantam rancangan-rancangan ing ajeng kula aturaken Sinuwun Prabu Puntadewa babak anglayani jujur lan usuli. Wau dalu niku kula ngimpi. Ingkang kababar kawursita madaning pasumenang nalika semanten mboten sangkan parang mboten wonten
asalipun saking pundi dumadakan Karangka Dempel ketekan banjir bandang. Mongko banjir kalau mau ngendangaken dolo-dolo kula Pandhawa ngantos bingung kenganglangan manah kula kudu kepripun. Sarang kula ngilir saking tilem, kula onceki werdining pasumenan. Ah, jebul werdine ngimpen ingkang kababar kawursita menika kala wau mboten sanes kejawi namung nek Pandhawa nggayuh kanugrahan, mongko kanugrahan karo pacoban menika adakane tekane sok bareng. Mung titah menika ingkang nampi pacoban menika saged ngrampungi pacoban menawi menapa mboten. Nek iso tegese kanugrahane bakal cepak, ning yen ora nggih sampun pacobane teka, mongko ora kuat nampa pacoban wekasan kanugrahane nggih bakal loncat. Niki sasmita sing kula tampa. Malah sak mangke kepasang yogya kantujuh ngene, Ndara Kresna, Ndara Baladewa rawuh wonten ing mriki, tuwuh kekuatan lahir batin kula. Upami mangke wonten pacoban ing kene mambuk dhateng kadang utawi pepundhen kula para Pandhawa. Sak mangke mboten semar piyambak ingkang kudu ngulir budi ngasah pikir duwen ngasah kadewasan ngrampungi pacoban ning sesarengan tembayatan kalih sinuwun Kresna supaya aja nganti napa sing dijongko dening para Pandhawa menika mangke nampi pacoban ing Wang Mahanasa. Upami nampa pacoban ya kudu bisa ngrampungi pacoban kula wau kanthi tuntas supaya kanugrahane enggal tinampa dening para Pandhawa sinuwun. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraken awang sesangga Nalendrembek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya ngong kurdo kurore kakiri kiri ronang guna magawi uglari rawangang sidu madani paduan ngarang kadembel nalika semanten samene jagatakan panjenenganipun Kyai Nayantaka kadhang sedaya kawula ngarang kadembel samya tumungkul ing kisma dhateng wonten ingkang mantun Anyabawa paperbawan wingit mimbaning Kyai Isma ya Kelurahan Semar Badranaya dadak sakaling mangke kawis ngageder madaning sak jawining padukuhan kathah para kawula sami alok yen pepadukuhan kedai ketamuan priyagung mboten sanes kejawi namung Begawan Durna ingkang wonten minggah wonten ing pendhapi paduan Karang Kadempel Hakarya Jingak kang samya mulat minggah ing sang Begawan Durna kaya geger kang samya kawula ing samya gantung sebo mangrono bae para kawula kanca piyak-piyano dayo mikir dalan ya dalan ya dalan iki kok malah saya akeh priyagung sing rawuh ning Karang Kadempel mboten mangling penemban Durna sami wilujeng penemban kandak blegujuk su anu gembel semarante semarante hawela hawela iya Semar slamet tek aku ora nemlang swiji apa Semar kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk penemban tak tampa kowe ngatur sembah karo Begawan Durna ora lek pangestu ning Begawan Durna tampan ana ya Semar kula pundi nggo jimat paripe dayanan ing kasantosan Bapa Penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bapa Penemban lho mriku anak Prabu Darma Kusuma inggih Bapa Penemban kok malah lenggah wonten ing Karang Kadempel nger sampun sawetawis anggen kula sowan wonten ing Karang Kadempel tuwi dateng Kyai Semar Badranaya syukur tegesipun para Pandhawa menika mboten nyupekaken dateng labatanipun Semar Badranaya mboten nyupekaken dateng lelabetanipun Kakang Semar nggih menika pun pamonging para Pandhawa syukur menika wajib dipun tiru menika wajib dipun conto kula ngaturaken sembah Bapa Penemban nggih kula tampi dawuh sami-sami nggih anak Prabu Darma Kusuma nyuwun sewu Penemban kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Bapa Durna lho anak Prabu Darawati nggih lenggah wonten mriki nggih Bapa Penemban nggih syukur nggih pinanyungan ing kawidhatane ring sami kula sowanipun ing Bapa
Kula aturaken salam taklim kula kantor sanipun anak Prabu Darawati. Kula pundi jimat panipun dayana ning kasantosan sinten ing kepareng dherekaken perembahan. Oh, kula ijen kemawon kok nggih piyambak kemawon. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh, inggih sampun mboten kirang prayogi. Dawa duno katuran kalaharjan. Belo, menika manah anak Prabu Baladewa ugi lenggah wonten ing mriki. Dherekaken Nyai Prabu Darawati bapa perembahan. Oh, syukur-syukur nggih, syukur. Katuran kalaharjan rawuhipun. Wilujeng nering sambikala. Sewan kula wonten ing Karang Kadempel. Salam lakin kula katur nggih, nggih anak Prabu Mandura. Sampun kula tampi bapa penemban Durna. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh nggih nggih sampun mboten kirang prayogi. Wah. Durna bapakku aku ngaturake sembahku katur. Anak lanang aning-aning dita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa Werkudara tak tampa ya nang. Pangestune bapak tampan ana ya nggih Cah Bagus. Yo tak gegem dadi ake jimat prayoga nggon melenggah. Wis ora kurang prayoga Werkudara. Bapa Penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula punjuk. Bapa Penemban nyemputra pun Arjuna. Janaka Permadi tak tampa pangestune bapak tampan ana ya Permadi. Kula pundi nggon jimat paripun dayana lenggah santosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Oh iya Permadi kaya wis ora kurang kepenak. Nala Gareng Petruk Bagong Penemban Durna rawuh ngaturna bekti. Kowe sireng sing tuwa. Urut Penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa. Pangestune Begawan Durna tampan ana ya Nala Gareng. Nggih, kula pundi nggo jimat dayan ana ing kasantosan. Wah, lah kok saya kuru kowe. Nggih pangestunipun nggih kaonan pun kaya ngeten. Ora kena penyakit apa-apa ta kowe? Mboten Penemban. Syukur sing penting sehat ya Nala Gareng. Nggih. Waras lahir batin. Heeh, kuwi sing apik. Kokean bondo duwe derajat pangkat nek ora sehat nggo gabrak apa ya ta? Nggih. Penemban kula ngaturaken bukti kula kunjuk. Petruk kantong bolong tak tampa. Pangestuku tampan ana ya Petruk. Kula pundi nggo jimat paripun dayan ana ing kasantosan. Dipun prayogekaken nggih Penemban. Oh iya Petruk tak tampa. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Gong, ngaturke sembah le. Hah? Ngaturke sembah. Sapa? Penemban Durna. Penemban Duran Durna. Kanjeng Penemban Durna kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjo nggih Penemban. Oh iya Bagong. Heeh. Kowe nang endi iki? Wonten mriki. Mboten patoso ketingal. Oh iya ora apa-apa sembah kowe ngabekti karo Begawan Durna wis nyenengake ati. Tak tampa ngaturake sembah. Pangestuku tampan ana ya Bagong. Nggih. Kula pundi nggo jimat paripen dayana ana ing kasantosan. Heeh. Mbah Putri mboten derek. Ora ning omah wae. Wah, mbok kapan-kapan iku serimbit. Begawan Durna ali Mbah Putri. Nek kira-kira isin ya nganggo andong. Mbok sing apik gong nek omongke ora. Nglarani ati senengane. Kula niku nek mboten gojek karo sampeyan niku rasane cemplang e. Oh iya tak tampa. Ning lak ora ndek niat ngina karo aku kok mboten. Sampeyan pendhita kula ming batur kok. Prayoga akan lenggahipun nggih Penemban. Oh iya wis ora kurang kepenak. Ajeng nunjuk napa? Lho. Apa kowe kuat nyuguh Begawan Durna? Walah padake cah tipis. Ngersake napa riki niki wonten napa-napa wonten teh. Napa kopi? Napa wedang uwuh? Wedang uwuh kuwi sing aku durung ngicipi. Nggih sik tak nyapu sik. Lho, kok dadak nyapu nglumpukke uwuh sik. Ah, oh, jengkolmu mlacat ora. Wis sanane. Nggih, matur nuwun. Teh mawon nggih. Ah, wis teh yo apik. 7000. Yo, didol Bagong. Nek kopi 8000, as. Sendok anu gulane rong sendok e. Ha iya kok didol. Wis ora ngombe wis, tak sang ngombe wis. Ngelak-ngelakan yo ben. Oh, nggih pun nek mboten ngunjuk. Ah, Penemban. Rawuh enten Karang Kadempel. Wonten wigatos menapa kula ing abdipun Semar Cemadung dawuh. Ah iki ngene ya Semar. Prantaku nang Karang Kadempel kuwi sejatine siji. Kowe ngerti ya yen to dina samengko iki negara Ngastina. Kawulane padha nungsang puyang numbuk bentus. Padha gudel bingung. Disababake wis ana ten sesasi iki negara Ngastina kuwi ketaman welaking Jawata, ketaman Pegebluk.
monggo akeh sangganing para kawula ing isuk lara sore tekaning pati, sore lara isuk ketiwasan. Nalika semono aku manekung marang kersaning Gusti mergo aku tinangi sandening anak Prabu Tiridono supaya iso gawe padhang kana negara Ngastina. Tumuli aku manjing ana sanggar pasemeden suci, aku kenengake cipta. Ora gantaran wektu ana dewa ingkang paling sasmita karo Begawan Durna. Negara Ngastina iso waluya nirmala temajati jadi temah mulya. Yen to ora ketang mung telung kedheping paningal, kudu ditunggoni dening Semar Badranaya. Mula prataku ning Karang Kadempel iki Semar minangka pengawake Nalendra Ngastina, minangka utusane Nalendra Ngastina, aku iki pengen mboyong karo kowe, tulungana wong Ngastina, ngelingana yen to wong Ngastina kuwi nadan sing lenggahi minangka dadi Nalendra negara Ngastina kuwi anak Prabu Duryudana, ning kowe kudu ngerti yen Ngastina kuwi rak darbeke ing para Pandhawa. Anak Prabu Duryudana kuwi ming dapur Ratu Wakil, nggih. Ning nganti Ngastina kuwi iki mengko geger Ngastina iki mengko rusak, apa kowe ora melu ngrasake kelangan? Mula waktu dina iki, dina samengko aku diutus dening Anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe lan wanti-wanti welingi Anak Prabu Duryudana, Bapak Durna, Kakang Semar supados saged boten saged rawuh wonten ing Karang Kadempel. Upami yo Kakang Semar menika nyuwun liru menapa kemawon kedah dipun cekapi lan saged dipun udaneni tegesipun dipun paringaken dening Semar Badranaya. Lah iki kalau danganmu Semar, kalau dangan tumrap kowe, kowe saya sugih, kowe saya duwe derajat pangkat, kowe saya kedunungan bondo dunya. Liripun kok ngoten pangandika sampeyan. Lho, mesti nang ngono. Nek kowe gelem tak boyong nang negara Ngastina, kowe butuh apa-apa mesti ana sing nyukupi Anak Prabu Duryudana. Monggo tak sawang Semar. Kowe wiwit suwita marang para Pandhawa, wiwit kowe ngabdi marang para Pandhawa, tekan sprene iki kok omahmu blas ora ana, undhakane babar blas. Pendhapamu ya wis ming kaya ngene iki, wandene bali wis mamu ya wis ming kaya ngono kuwi. Tur kowe kuwi uripe ketok nggone katon sengsara banget. Mula dina iki ayo padha benake uripmu sarana kowe rawuh ning negara Ngastina, kowe dadi srana berating Sukerta sing tumanduk nang negara Ngastina, tur kowe uga bakal entuk brana picis derajat pangkat. Ngendikane Anak Prabu Duryudana, Bapak Durna, Semar nyuwun pangkat napa badhe kula paringaken. Mula kowe men tekan ku Ngastina mengko ora mung dadi abdi, upama kowe pengen dadi tumenggung mesti bakal diwenehi pangkat. Lho apa ora nglelek? Kowe sewane negara Ngastina mengko dirasake sik telung dina, petang dina, limang dina, nek jenak nek kepenak nggon murid ning negara Ngastina ora sah wedi karo anak-anakku Pandhawa. Anak-anakku Pandhawa mesti padha manut karo Begawan Durna. Omahmu iki dimbrokke. Omahmu iki dimbrokke. Kaya ngene iki nek nang Ngastina wis ora kanggo tak kandhani. Kaya ngene iki nek Ngastina minggo kayu bakar. Nggih. Dimbrokke terus mengko kowe tak yasake omah ning negara Ngastina. Nek perlu sanak-anakmu. Sanak-anakmu tak yasake kabeh. Mengko digawe perumahan ponokawan. Sing pinggir dalan gedhe kuwi tak yasake omahmu, kowe njaluk tingkat pira bakal tak turuti. Mengko sing tengah tak gaweke omahe Gareng, mengko sing nomor 3 tak gaweke omahe Petruk, ya apik-apik kabeh. Mengko sing kari dhewe tak yasake kandang kirik. Gong, arep yasake kandang kirik kowe. Asik. Kok malah asik to? Aku ora ngerti po, selama iki aku kan turu ro kirik. Oh, malah seneng to. Heeh, wis ora apa-apa. Aku dadi wong dikorbanke iki ora masalah kok. Terus dadi anak Semar dadi kari dhewe ya. Ming rekoso. Saiki arep dadi kaya perumahan ya ming diasake kandang kire ora masalah, ora masalah. Kowe matur karo aku, Semar, Gage, kowe njaluk apa? Njaluk brana picis pirang miliar, pirang triliun dibayar kenceng. Anak Prabu Duryudana kuwi ratu ing sugih dhewe. Seprapat jagat bandane ora bakal kelong nek ming bayar karo kowe. Apa kowe njaluk diyasake kereta kencana ingkang ditarik kuda cacahe 8 mengko bakal diyasake. Waton kowe gelem menyang negara Ngastina ora ketemu sedhela merga iki dadi kewajibaning Begawan Durna. Nggonku wis dipercaya dening Anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe. Wektu dina iki kowe manuta. Ayo tak boyong nang negara Ngastina. Mengko yen ora betah, kowe bali ora apa-apa, bali ora apa-apa. Sing wigati wis rawuh nang negara Ngastina. Ning dene kowe engko betah, ya mampan ning Ngastina sakteruse ora apa-apa. Njaluk pangkat apa bakal dituruti, njaluk brondo, probya picis apa wae bakal dituruti. Wis,
cukup semono bae sing dadi aturku marang kowe Semar. Kowe mene ana wangsulan karo Begawan Durna. Saguh apa ora? Nek saguh, matur nuwun. Dene ora, perkarane apa, dasarmu apa aku tak ngerti. Nggih. Jane nek digagas kanthi gagasan lahir napa sing mangendhekake niku sapa sing ora kegut? Sapa sing ora manut karo pengendika sampeyan? Ning nuwun sewu, nek cara batin kok geseh kalih angen-angen kula. Lho, geseh piye? Nuwun sewu penemban. Kabagyaning lahir batin menika mboten diukur saking kakeng brana picis lan dhuwuring derajat pangkat apike bali wisma lan mentereng titian menika mboten. Ning tumrap Semar, kula wit riyen tekan sakniki niku mapan teng mriki niku ati kula wis seneng. Nadyan apa-apa sarwa kekurangan ning batin kula wis ngrasake kabagyan ingkang cukup tumrap urip kula. Mula nek sampeyan ajeng mboyong karo Semar kok dadak mangi-mingi-mingi Semar butuh derajat pangkat, Semar butuh duit, Semar butuh apa? Kula pun mboten kegut kali derajat pangkat. Mula manggawe ukara liyane kuwi sampeyan supaya iso nglembuk atine Semar. Kula ampun mangwenehi duit, ampun mangwenehi derajat pangkat. Niku dudu gegayuhan kula. Gegayuhan kula niku kabagyaning lahir batin pun niku mawon. Harpa kula teng Ngastina kebegan brana picis, omah kula apik, titian kula apik, ning nek batin kula ora tentrem, cepak mudhare. Ning nadyan kula mapan teng Karang Kadempel, apa-apa sarwa kurang, paribasan mangan sedina ping telu durung kantenan iso ajeg. Ning nek ati kula seneng, wong seneng atine niku nyurung dateng kebagas kewarasan awake. Mula kula nyuwun pangapunten nek sampeyan pamer perkara brana picis, kula ora iso kegut penemban, nyuwun pangapunten. Lah terus kowe njaluk apa? Aku tak takon karo kowe. Kowe njaluk apa? Nek kowe njaluk apa wae sak liyane derajat pangkat brana picis matura. Mengko aku sing ngatur marang anak Prabu Tridana supaya ngleksanane apa kang dadi panjalukmu ing mangkono kowe iso sowan ning negara Ngastina. Nek kula matur mboten gerah penggalih. Ora. Nek kula ngomong mboten sakit penggalihe. Ora arep lara. Kula gelem sowan teng Karang Kadempel utawa teng negari Ngastina diboyong sinuwun Duryudana lumantar ndara penemban Durna saguh. Wong nyatane kula niku urip mboten bedak-bedake. Ngamarta ya Ngastina, Ngastina ya ngamarta. Sapa sing butuh karo Semar, kula mesti nderek, kula mesti manut. Ning siji waton Ngastina niku resik. Ngastina niku lemahe lemah sing becik, papan sing suci. Tegesipun nek Ngastina mriku tesih kathah priyantun-priyantun sing watake angkara budine candhala. Nuwun sewu, kula wedi nek kelepetan tumindak sing elek. Kula semelang nek sifat kula dadi sifat angkara budi candhala. Mula kula gelem teko teng ngendi papan niku nek pancen papane niku wis resik saka menungso-menungso sing tumindake angkara. Kula tak sowan teng Ngastina ning wong-wong sing dadi tok sumbring perkara niku mangsingkirke dhisik sengking negara Ngastina. Kula gelem sowan teng negara Ngastina penemban. Durnaina panalingan lumajaring ratri tenang gak janggani ro kapisanan bang aneng prang broto yudho mustaka kabuncang mungging wana mustaka kabuncang mungguing wana ing tong tong gandhep legutu swaru gembal semoranti hawela ketoke omonganmu ki seklimah ketoke omonganmu ki ping sithik ning janjane nyocok ning ati Semar. Kowe ngandhakake yen to kowe gelem sowan ning negara Ngastina, yen to Ngastina kuwi kelangan wong-wong sing watak angkara budi candhala. Ora sandadak nganggo tembung kaya ngono.
gumuken wae Begawan Durna lan kabeh Sentana, Sentana Ngastina kuwi sing tok anggep wong atak angkara Budi Candala. Oh, Semar Badrana ya, Semar Badrana ya. Apa rumah samu kowe iki derajate padha karo Begawan Durna? Kowe iki derajate men Bathor Gedhi Bal 17. Kowe iki men wong kere, kowe iki men wong elek, kowe iki men ponokawan. Lah kok kowe drangap-drangap ucapmu? Wani ngucap sapenake dhewe. Yen ngono cetha banget, ketok banget gonmu kepengin nyingkirke wong-wong Ngastina kaya ta Durna, Sengkuri lan sak pitulute supaya luwih saka negara Ngastina. Yen Durna, Sengkuri lan kabeh Sentana Ngastina wis padha resik luwih saka negara Ngastina, kowe lagi gelem prapta nang negara Ngastina. Wah, lah kok kaya ngono kahananmu Semar. Yen mangan kaya mengono tegese kowe ngias karo Begawan Durna, kowe ngilani karo Begawan Durna. Yen nganti aku ora kelakon boyong marang kowe, apa kelakon aku? Prabu Duryudana bakal dilukanan dening anak Prabu Ngastina. Semar, saiki ngene, ora sakekan gunung tanpa guna. Wase kowe gelem apa ora? Kula gelem ning syarate niku mau. Syarate niku wau nek sampeyan iso ngudaneni kula tak suwan teng negara Ngastina. Mboten sah kangge napa-napa. Ora sah dipethuk, ora sah didabiang, ora sah ditandu. Kula tak mlaku sekarang kademel tekan negara Ngastina. Ning nggih niku wau. Ngastina kudu resik saka wong-wong sing angkara murka, wong-wong sing tumindake Candala budine angkara. Niku mawon panjaluk kula. Oh, nek ngono cetha cekak gampange kowe ora gelem sanane negara Ngastina. Yen to Durna lan kabeh Sentana Ngastina isih mampan negara Ngastina. Manut sampeyan lingarani. Apa kelakon kowe tak rudha paribeksa? Penemban, sampeyan iku pendhita lho, aja sok ngrudha paribeksa karo sak sesamane urip. Mengke ndak ora prayoga. Srasan dadi aku kuwi tampak guna. Ora gelem sanane negara Ngastina. Ora meng kowe sing tak katutke dosane. Ning kalang kajempel tak bumi angus legane atiku. Bagong kowe arep ngopo? Saka mburi kok sandalmu tak uncal kowe. Terus kowe maju mengarep eneng apa? Aja gawe perkara. Arepa Begawan Durna nesu, wong nesu kuwi aja dimungsuhi nganggo kanepson. Akal kuwi aja dimungsuhi nganggo akal ning nggunakake akal. Lah kowe mengko wani karo Durna malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Semeneng ra kowe? Aku ngene iki mbelani karo kowe Mir. Kowe sadar ora Durna mau ngucap apa? Tanengke wae nek mung perkara padu karo kowe ora masalah. Toh kuwi perkaramu karo perkarane Begawan Durna. Ning terakhir kata-katane Begawan Durna sing marahi aku ora kuat ngampet hardaning kanepson. Semar nek kowe ora gelem tekan negara Ngastina. Ngastina karang kadempel tak bumi angos Mar. Mbok Pak ora sudi. Aku ki bapakmu wis sampe sak karepmu aku ngayal kok kandhani kok. Kowe kudune manut tak kandhani anake kuwale. Anak ki manute kandhani karo wong tuwa. Iki kudu diwalik, iki jaman milenial. Wong ora ngono kuwi karo wong tuwa kok sapenake dhewe. Ngono, nek muni wis ngembet karang kadempel iki masalahe ora masalah mutok ini ki masalahnya karang kajempel pak dheweke ngerasani arep bumi angus karang kajempel padha karo dheweke arep mentolo mateni kawula sakarang kajempel pendhita kaya ngene iku dhewe disingkirke. Apa kok iki domong kok aku ki arep ngandani karo kowe ora usah sok ngandani kowe ki meng SD aku insinyur kok nyepelekke ora sakarmu
nek ana apa-apa tanggungan dhewe, tak tanggung dhewe, rasa dadak kowe melu-melu iki perkaraku. Mbah, lho iki Bagong. Heeh, arep ngopo? Lho, ora basa karo aku, ora basa iki mengkari kelakuanmu. Nek kelakuanmu apik, kowe tak basani. Nek kelakuanmu erek, ora sudi aku basani kowe. Arep kowe wujute Brahmana kaya ngono, ketemu putih, serbanmu putih, nek mek kanggo ngobak-obak kan katentremaning jagat, ngopo aku basa karo kowe? Oh, ora iki tenanan iki. Yen ngono kowe arep belani karo bapakmu, mesti iki bapakku kowe. Iki, sirah iki ada iki. Kurang ajar ora. Iki bapakku kowe padake. Bapakku kuwi sing paling tak tresnani, aku wis karo simbok ora patek tresno. Lho, sebabe apa? Arep tak pe ora gelem. Ya cah edan ora. Semar kok entuk widodari iki widodarine lamur apa ya? Aku nganti gelem karo Semar. Yen ngono karepe wangi karo bapakmu mesti tahe wangi. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, biyen wani saiki wani. Ucapmu kuwi lho mbah sing kudu ditata. Sampeyan rene arep ngopo? Boyong bapakmu. Ha nek boyong ya perkarane karo Semar wae. Semar, nek kowe ora gelem tak boyong, kowe tak rubok paripeksa cukup. Rasah mulai mbar tekan kono-kono. Andane rasa tekan kono-kono. Nek kowe arep duwe masalah karo Semar wae, ning masalahmu saiki ora karo Semar. Kowe nyumbari wong Karangkademel. Karangkademel tak bunyi angus. Lah iki masalahe nang kene iki. Iki ngembet kawula sak Karangkademel. Nek kowe arep bunyi angus Karangkademel, mungsuhe ora karo Semar. Ning iki. Iki ketua pemuda Karangkademel. Ning lantik dek kapan ora mangkat kok. Oh iya, Bu. Ketua pemuda. Mula sapa sing arep ngobak-obak katentremaning Karangkademel? Aku sing ora trimo. Nek kowe arep meksa karo Semar, Semar dipeksa, monggo. Nek nek kowe muni tak bumi angus Karangkademel, aku sing ora trimo. Iya. Nek ngono kowe wani karo Bagandra sing tak wedeni awakmu. Kancak blegudung suwalu kembol sumaranti hawala hawala derajate Durna kok diuten diwanani karo Bagong ngendi papane wong neter katidayan Bong ati-ati lho Bong dipikir sik ngono nek dadi geger sapa sing arep ngewangi karo kowe kowe ngopo ae cerewet truk iki wis arep dadi kok mbadak kowe nyela-nyela meneng apa iki wis dadi iki kok bar iki terus rampung terus limbukan ndak kesuwen. Nanti pamane wong Bantayu to. Ha iki. Blabar waja kenteng kawan. Ayo dijajal. Durna apa Bagong sing tekane pati? Oh, metu njapa? Kene margane patimu. Piye? Metu njapa? Kene margane patimu. Ayo arep ngopo ayo. Tak totok sirahmu ora. Ah metu njapa jelas mati. Nang metu jero jelas urip. Rumangsane ora wong kok kata-katane ora iso digagas lho. Lho nek ngono kowe wani karo bukan kowe wani, metu jowo ayo kowe karo aku. Apa sapa sing tekan wae ha? Metu jowo lan tututi bukan kowe. Durna wis metu kok kowe malah mbegogok. Ora Bagong lah kok kuwi nantang Begawan Durna. Durnane wis metu kok kowe sing nang kene. Aku lho mung nantang tok e. Lah sing temandang sapa? Ha ya mbuh. Oh, caitan to kae ngene. Kae masalah to sing arep temandang sapa? Truk. Kowe ora luwe gagah saka aku to. Heeh. Ngapa kowe iki ora gelem temandang? Lah aku ora nantang kok. Sing nantang kowe aku. Sing temandang kowe. Wah, Bagong. Nun. Apa wis tak pikir kowe wani karo Durna bapakku? Wis, anu mumpun. Kowe ngerti Durna iki sapa? Pendhita saka lima. Dudu kuwi. Durna karo aku iki pernah ya apa? Murid karo guru.
aku nganggep Durna bapak kuwi kaya apa? Kaya bapak dhewe. Ono apa kowe wani karo Durna, padha karo wani karo Werkudara. Sing kebangeten iki sampeyan. Sampeyan kok gelem dadi anake Durna? Wis aku tak takon, rupane Durna kaya ngono kok anak-anak kaya sampeyan bagusé ra jamak-jamak. Wong semanten iku mboten percaya. Durna sing menehi banyu suci Perwitasari. Salah. Salah. Sampeyan iku jane mbiyen dijlomprongke karo Begawan Durna kon jebur segara. Jane sampeyan iku mung dikrenah patine ning mergo sampeyan percaya karo Durna nganti entuk banyu suci Perwitasari. Durna ora dadi jalaran sampeyan entuk banyu suci Perwitasari. Oh. Pangono kok Durna bapakku. Bapak suka ngendi? Kowe tak anggap bapakku. Salah sampeyan iku kleru. Sing ngemaringi banyu suci Perwitasari niku Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci, dudu kok Durna. Ning Durna duduke ning tengah segara. Niku jane niate ora duduke banyu suci, mateni sampeyan men sampeyan ngrekoso teng tengah segara sing aja-aja pate sengkuni. Kok kowe ngerti? Aku domongi dalange kok. Ngayal. Ora ngerti lho rembukan teng jero kotak. Sampeyan ra krungu sampeyan nang dhuwur dhewe kok. Kula teng isor jejer dhateng denik nika. Bagong ngene omong waton jeblak cangkeme. Cangkemmu kuwi. Lho. Wah, edan iki malah dolake cangkemmu lho. Kok Prabu Bagong niku nek ngenten iki mboten sah di saruwe. Wong piyambake niku watake kaya ngono. Wah, ning titen ora. Titene apa? Nek nganti kowe wani karo Durna bapakku. Mung suwe dudu sapa-sapa ning Werkudara. Lho aku salin bubukan piye? Aku nantange Durna kok mung suwe sampean. Mergo kae bapakku. Weh lah, domongi ngayal. Nika niku dudu bapak sampean. Bapak sampean niku Prabu Pandhu Pramuka. Pandhu Dewayana. Ah, Pandhu Dewayana. Pun teng swarga mriku aja sok ganti-ganti bapak. Apa Dewi Kunti gelem jodoke Durna? Wah, cangkemmu. Mrene cecek dasmu modar. Gong, wis, Gong. Dadi masalah lho. Wong kok arep menangi dhewe. Anggere kalah kata-kata kok rene gecek. Apa lu? Aku ya kalah nek digecek ya, Tru. Aku mung cilik kono gedhe kok. Coba aku iso gedhe. Gecek genti. Edan, edan wae wis ngerti lagi ngerti iki Bagong Edan. Bagong Edan wis suwe. Ampun jajal gedhe, Gong. Engko. Sing yaene. Nganggre esuk kae gedhe dhewe aku. Koyong. Ampun, Den, niki anak kula. Tur nek kula gagas nggih Durna niku ya kleru. Sampeyan ampun belani wong kleru. Ah, kandhani mir. Sak enake dhewe ora. Apa-apa akar diklerokke. Nek mboyong Semar, mboyong ora apa-apa. Ning nek sampean minangka dadi putra bumi Karang Kajempel, lahir teng Karang Kajempel, nek ana wong ngrasani Karang Kajempel tak bumi angus, sapa sing ora mertitik? Niki bumi utah getih kowe arep dienggo macem-macem. Perlu dulu opo? Tak pikir-pikir bener Bagong. Yen kowe berani Durna tegese kowe kleru, arep kuwi gurumu. Ning Durna pancen ubek dene ngucapake. Mene bakal gawe bumi angus Karang Kajempel. Sopo sing ora merkitik yen to dilairake ning Karang Kajempel, urip ning Karang Kajempel, seger ngombe banyu Karang Kajempel, arek mangan wulu wetu Karang Kajempel. Kok bumi kelahirane di arep di bumi angus karo wong liya kuwi tegese wong sing ora merkitik atine, ora lara atine, tegese ora tresno karo bumi kelahirane. Wah, ngrungokke kowe. Oh, apa-apa kok Durna bapakku arep tak belani. Ndara Janaka wirang ndika apa-apa kok padahal Ndara Janaka diparingi pusaka karo Durna pirang-pirang. Nggih to, Den? Iya. Sampeyan diparingi ali-ali ampal nggih to? Iya. Ora nesu kok kono mung entuk banyu suci Perwitasari kowe. Sapa wani karo Durna tak idak? Anjur arep gleleng. Mbok didak njajal. Aku didak Semar nesu ya, Pak ya. Embuk. Wes iki dhewe ora ana sing komplot babar blas iki. Aku ki jenan tenan, Truk. Ya ora apa-apa ya.
kowe marahi kok rumangsane. Den, napa sing dikandhake anak kula niku bener? Napa sing dikandhake anak kula niku landhesan bener, mula sampean ampun nganti pisang-pisang. Sampean nyalahke Bagong. Bagong niku mbelani bapakne, mbelani bumi kelahirane. Nek enten apa-apa Bagong ya melu ngrasake, nek karang kadempel nganti di bumi angus tenan karo Durna. Napa sampean ora mesake kawula sak karang kadempel? Napa sampean mboten prihatin nimu pikaran kadebel diusak asik karo Begawan Durna warku doro iya apa sih dengan tiga kaki dinding Semar mau bener lah kandani ngayel apa sih dengan tiga kaki karo kakang Semar mau bener mulut cukup bilani karo Durna wah yo yobi yowis aku manut ning janji ana sing joto si Durna bapakku aja takon dosa tetep dadi mungsuhe warku doro sapa sing joto si Durna dadi mungsuhe Werkudara nglimpe to Durna bingkem seret nggon sepi tutuki pukul besi sirahe kaya anarkis banget nyoman gemes aku nang ndi arep ketekan Durna mesti geger nang ndi arep ketekan Durna mesti kisruh rumangsaku ora lha kae piye Begawan Durna wis metu ning jaba sapa sing arep nandingi rawe rawe rantas marang marang tak putunge pas wen bawa hati-hati pancen cah katok tenan ora wedi karo sapa-sapa nek wis duwe niat mbelani karo bumi kelahirane kok ora nyawang mungsuhe sapa kok nekate ra jamak-jamak. Ya mung gumun kuwi nala gareng karo Petruk sing luwih sentosa luwih tuwa kok ora duwe pikiran sing kaya ngono. Nyang, ndak seneni. Petruk kuwi sing gedhe dhuwur ya ora duwe pikiran mbelani karang kadempel. Nun bojone Joto Sidurna nek ra lali wah caedan ora Werku Dara iki kok padu kok musuh ana kawan jemen kewirangan Yayaji menawi ngaten sama iki menawi sama dipun aturaken iki Ayana Yantaka sampun Dara Dasih tegesipun kados pundi Koko Prabu tegesipun menawi Pandhawa nggayuh kanugrahan sak mangke pacobanipun ugi sampun cemepak ketitik Begawan Durna ingkang sampun sowan wonten ing Karang Kadempel wigatosipun badhe mboyong dhateng Kyai Semar monggo menawi Kyai Semar sak mangke tedhak dhateng negari Ngastina tan wurunga menawa paduka supe dhateng watak wantun ing Kurawa ingkang namung badhe damel geger kawontenan negari utawi kawontenan pun Kyai Semar Badranaya inggih Koko Prabu menawi ngaten ajeng paringipun Werku Dara. Nggih. Najan kowe ora tumandang ning tak jaluk yayi. Ewangi-wangi napa ana kawan ya? Wah, opo aku kudu mungsuh Durna bapakku? Ora perkara kuwi. Ning anak-anakmu kabeh dawana supaya nrenggalangi balane Durna mbuh Kurawa mbuh sapa sing bakal tekan Karang Kadempel. Yo, ngestoke dawuh. Mangsa Borongo. Aku mikali manut karo Kresna kakangku. Lah, rak ngono malah ketinak lho. Wis kowe ora usah tumandang, kowe lenggah. Wis tuwa. Nyawang anak-anakmu sing padha ngrewangi marang Karang Kadempel. Yo, bolo dewa kepingkari manut. Heh, sing nuwun gandeng sak mangke menika sampun kula anggap cekap rembagan mangke saged dipun sambet malih kula tak rembagan Catur Netra sing Prabu Darma Kusuma, sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka kula suwun ampun negake Karang Kadempel nggih, Bun. Iya, Kakang Semar mengko aku bakal njogo Karang Kadempel. Yo, Semar aja kuwatir. Aku ingin bakal ngulatake marang Karang Kadempel. Yo Semar, aku ingin bakal joko Karang Kadempel. Kakang Semar, aku ingin bakal gawe tentreming Karang Kadempel. Gandeng sampun paripurna, prilanana kula tak mlebet wonten ing griya. Kawula sak madukan badhe kula bibaraken sak mangke menawi rubeda ing tumanduk wonten Karang Kadempel menika sampun sirna. Tumunten badhe kula wiwiti ambangun Karang Kadempel minggahipun negari Ngamarta. Kakang Semar Badranaya mangsa borong kaya wis purna gatine ning Malanggilan. Kula Semar Badranaya arsa tedhak
manjing tuh ning Bali Wisma. Katingal saking Mandra Candra ing Semar kaya gumebyar busananing nata nyamarta Prabu Darma Kusuma. Janganira kapisanan oh aning brang Bratayuda oh kandhap lek kudu soal gimbal Semarante Semarante hawala hawala syukur ger syukur anakku murid anakku siswa Nalindreng Magralun Prabu Jayeng Sekti iki kuwi penemban wonten menapa dene paduka ngawe dhateng putra pun Jayeng Sekti ngene ya kowe tak kandhani kowe ngerti dhewe to bapa gurumu aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang Semar Badranaya monggo yen aku nganti nggawa para sata Kurawa tan wurunga bakal gawe gegereng para kawula mula aku tumuli nggawa kawan kowe siswaku Nalindreng Magralun supaya kinarja jejaka yen ana bobol barating lakon ana ingkang maraja saka Sula Selaning Garu nggih lajeng paringipun nggonku mboyong kelawan Semar Badranaya iki mau gagar wigar tenantuk karya sebabipun menapa penemban oh anake Semar sing jeneng Bagong kae pancen wong dugal kewarisan pancen wong sakepenake dhewe wani nantang karo Begawan Durna wani ngelok-ngelokke ala karo Begawan Durna nganti kepetu sumbarku marang Bagong yen pancen Bagong sing ngalahke marang Begawan Durna aku mundur sama dia balaku ning yen Bagong kalah karo Begawan Durna aku mboyong Semar Badranaya wah kemewat ingkang nami Bagong menika piyantunipun kados menapa oh kowe urung tau ngerti nek kowe ngerti mesti ora bakal kowe ngira yen to Bagong wani karo Begawan Durna wujudanipun kados menapa wis ora usah dadak tok gagas wujudane ora kaya menungsa lumrah nanging pancen winong-wong dening dewane mula Jayeng Sekti wonten timbalan wadya balamu ketapke para paduka ora usah dadak gagas perkara sing werna-werna wong karang kadempel sapa sing ngepalangi nggonku bakal mboyong marang Semar sirnakno yen perlu karang kadempel di bumi angus mekaten penemban menawi kula mekaten kula nyuwun pangestu ngendikani mula mintatus dawuhipun Bapa Durna yen kowe iso gawe srana Semar boyong marang negara Ngastina oh njaluk ngelmu apa kowe tak paringi Jayeng Sekti njaluk ngelmu apa kowe tak paringi rasa dadak kowe kuwatir mesti biyuk petutuk kabeh tak sokke marang kowe matur sembah nuwun tanpa pepindhan menawi mekaten kowe ora ana dinten sak mangke kula benajeng kaliyan tiang-tiang karakan jempel ning sing ati-ati merga iki mau wong-wong Amarta wis mapan ning Karang Kadempel. Klebu Nata Ndarawati lan Nata Amarta uga wis mapan ning Karang Kadempel. Mula sing mrayitna ngati-ati. Aja gegabah karo wong Karang Kadempel, janji kalah. Oh, aja takon dosa aku ora sudi nampa murid karo kowe. Nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Jayeng Sekti.
itu bawatnya bentar, bawatnya bentar. Kebabangnya munggu ngaloko. Walasal, kaget tau. Awan-awan tak kira neng demit jedul. Iki sapa iki? Matane kok gedene ra jamak kaya ndhog diceplok. Truk. Rene kok napa to? Jebul Durna ora nggawa Kurawa, Truk. Sajake iki murite Durna. Durna yo ora mung kok nggawa Kurawa, nek ora nggawa Kurawa mesti nggawa murite. Wah, lha kok iki kok awake keker kaya ngene. Ha terus. Ambi iki sapa sing arep mungso iki? Aku maju nomor siji iki ngopo? Tak kira Kurawa. Kurawa wae ana sing tak incim. Sapa? Citraksi. Ora Citraksi ya Durma Gati sing ngenteng-ngenteng. Ha iki kok. Wah, wis tatone gambar jangkar nggon-ngon. Gentro iki to. Iya, yes, men. Nek wani-wani nek ora rasa wani men ditandangi karo para putra-putra Pandhawa. Nek nganti aku mundur isin. Ha. Wis men, tak lakonane, Truk. Menek kalah, wong menak wong perang ketunge ping loro, menang mbok kalah. Menang kondang kalah wis modar ya tak lakonane. Anakmu cilik-cilik lho, Gong. Kok ora ngisru-ngisru pikiran to? Cilik ya, Man. Ana mbokne kok. Bapakne mati ra sik nyusani mbokne. Lah iya ning apa ora mesak iki sing ragat sapa? Ha kowe iki padene ngopo? Nah aku mati kok kan ditanggungan gula mentah anakku. Nek kowe mati aku ditanggungan gula mentah anakmu. Ngono kuwi tegese gotong royong antarane anake Semar malah. Wis tenang ora usah wedi. Rasa mikir tak lakonane. Urip ya mung doya-oya mendring kowe kok. Mbok ya wis anggere esuk 2000 awan 2000. Dorose ora jamak-jamak. Saking dene kowe kok kok awit ana nek wong ra duwe aku ciduk kowe tak kredit kok. Meng wae sapa kowe? Takoni orang aku malah omong-omongan karo kancane. Takon karo aku, yo dasar Wernyata. Putra jadi pati, Gong. Rasane aneh. Ki ngedapke mungsuh. Ngedonke mungsuh ing ngene iki. Ah putra jadi pati arep Antasena. Ndara Antasena ana nek nganti konangan malah kok diajar Ndara Antasena. Eneng kok? Ya eneng. Antarja. Antarja ya ana, Gatot kok Gatot Kaca ya eneng. Aku dudu putra Jodipati lho. Sik mongak malih iki piye? Senopati Ndarawati, Ndara Sencaki ya ana. Ala-ala sing ora ana sapa? Bakasan. Aku putra Madukara. Wah nek anak Madukara kuwi pirang-pirang. Ndara Bimanya ora? Ora ana. Oke, ra ngaku lho. Satria Tanjung Anom Raden Abimanyu. Wah. Abimanyu. Aku wis tau ngerti nadan liwat gambar. Abimanyu iki dapure ora kaya kowe. Aduh, ya wis ganti. Ku jeneng kok gonta-ganti ora, Ding, aku Bature. Aku Bagong. Ah, iki sing kandhake Begawan Durna mau. Durna muni piye? Jarine nggone bakal mboyong karo Semar Badrana yo di wangsuli karo anake Semar sing ragil jenenge Bagong. Wah, kowe to Bagong. Ah, dasar kepara to. Piye gleleng ora? Iki Bagong. Sing buri sapa? Iki kakangku, Petro. Kakangku menah cilik jenenge Gareng. Telu kuwi ora iso di sanggo entek. Kowe sapa? Aku kesetting Sang Prabu Jayeng Sekti saka ing Pagralun. Lho, Jayeng Sekti iki sapa meneh, Tru? Mbok. Mesti seswane Durna kuwi. Heeh, mestine. Kowe anu anak buahe Jayang Sekti. Yo, dasar Pranyata. Jenengmu sapa? Sumbang Surajigjo. Wah, cah pelit lho. Cah pelit piye? Sumbang Surajigjo ora nyumbang ora apa-apa. Duapure Bagong ra. Areng apa kowe? Golek sing jeneng Bagong sing ngene nantang karo Begawan Durna. Kowe ngepalangi Begawan Durna ngene mboyong karo Semar Badrana. Opo wis kandel kulitmu wis 100 balungmu. Ya urung aku urung ngatos balungku urung kandel kulit nulis yang penting wong gelut ki hitungane mung wani kok Mas. Aku wani, kowe wani rampung ngono rasa dadak ngetes atos balungku apa kulit kulitku rasah kesuwen.
kowe wani aku wani lho kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu minggir lho iya ndak kedepak aku oh iya wis aku wis pencak medeni lho wani sing tak wedeni apamu ora minggat suara aku kramasi epek-epek sik aku esuk mau wis kramas tegese kramasi epek-epek iki kramasi sirahmu lagu gateng sirahmu wala penyakit ke sumbang surosik orang ngerti kerjane Bagong belum tahu apa lo kerjane Bagong ini siapa? Aku ini anak Semar ini siapa? Semar ini dewa ngejawanta kaya sang yuang Ismanto Ismoyo Ismoyo Ismanto apa Ismoyo? Ismoyo Ismanto itu tukang cukur ya terus? Iya Ismoyo Ismoyo kaya kakaknya Bathara Guru Semar ki menayaku aji jaya kaya jayan tinatah mendat jinolo menter ning Semar weling karo Bagong kaya tanewi kekuatan tanewi aji jaya kaya jayan gong ning aja tanggo sewiyah-wiyah ngonen nek dalam waktu kamu memang apa kaya? Gak menggunakan utawa kepepet. Haiki masalahe bengi iki aku wis kepepet. Sum, lho, sum sapa? Jenengmu sapa? Sumbang Surajaya. Kon ngundang sapa nek ora sum? Ya wis sak karepmu. Aku kepepet. Kowe nantang karo Bagong sawangan iki epek-epekku iki. Lho, epek-epekku ngopo? Iki nek nganti engko malih abang tak tebake diadamu ora jemblong tekan geger aja diundang Bagong. Aku ra wedi. Aduh. Cilaka iki. Ngapusi ora sukses iki. Apa anggapmu aku wedi karo tanganmu? Aku ra wedi. Ayo cobanen. Matno Sastra Jenderal Pertani Jaya ora bakal tak tinggal loncat. Maju sejangga. Untamte nyawamu marang kayangane Bathara Yama Dipati. Wis dong, aja dipisah. Ora sasa gaya ta kuwi sengit. Kowe iki wis diajar, kowe iki nendang sikile cupet kok nendang diantem bola bali saka kono ndasmu suarane mak klothak ngono lho. Aku kuwatir nek kowe gagar otak. Ora aja dipisah lho, ora sah leman. Iki ana Ndoro Sencaki. Sapa? Ndoro Sencaki. Ana apa wong iki? Ana. Piye Bagong? Menjuto ronggon. Menjutu ronggonnya niki pun rendong loro niki diantil karo anak buahe Durna jenenge Sumbang Surajaya niki lho tak tantangane ambok ngono ora mung do wedangan wae kene nyambut gawe piyai-piyai do lenggan mangkat yo Bagong ha ngono serang yo Oh, mati.
Sopoy, irung kaya sosis Petro, kandung, bolong, anak Isumar. Wah, ayo, bapakmu boyong nengis dino. Orang bakal tamennya lagi, ah, jeblok jajam we. Iya, wah, mati we. Kalau berkhianat, agak cakap aku sila tu. Kata aku kecil aku kepada dia. Betul. Non. Mungsuh mui. Dah beri pun. Ini. Agak cik berkira syabar ini apa? Muhammad. Iya lah. Agak dah banyak lagi. Segebek ketri semuanya Kang, eh gulai kakangmu lho masa kakangku kan kowe orang ini anak Isumar buangan bian ini lho agak-agak ini agak-agak ini pak ajar wah racun agak-agak ini agak-agak ini agak-agak ini agak-agak ini agak kecewa juga sila kata kowe dong boleh udah aku bisa ngomong mana ngapain gak ngerti bang suli gak beres ada aku kaya boleh tau aku tau aku tau biar terakhir ini salusinnya biar ini langsung dipateni pak ojo ojo bisa ngudulana nasik ya Mateni kok adiran dua bulanan. Piye karemu? Apa kaya kaya kate? Maksude agak wedi iki. Iso nulis ora? Nulis. Agate. Oh, agate iki iso, Gong. Agate iki iso, agate iki iso. Ha, iso nulis ora? Agate. Ha, iso ta. Iso kuwi artine iso. Agate. Ha. Tuh nulis karemu piye? Agate. Agak dalam dia kecil kecil masih lebih gini. Oh Allah, jenamu sopo. Hello. Oh ya, aku Petro.
Lebih kali kesel ke kelupak kerupuk dengkulmu melocot ya Petro kata akadnya masih ada akadnya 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 tulis akadnya ingin aku Bagong kenapa Pak Bagong rada jelas akhirnya rada jelas sirmu aku mati sama anak kata kemanya lah ketemu siapa sebarin tidak pakai puyir matra orang-orang orang-orang isi kuat aku isi kuat kamu juga tegemen ini tulis sama jenis tulis aku tepuk kau tepuk oh oke banget ngerti dia ini agak ada wajib kada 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 akan terjawab kada wah kada kada tingkat mangga ono jadi kudulanan saat ya kok wah besoknya apa gitu oh jadi cukup wih ngone wong mati kualat wong mati kira kerasa apa-apa kok kualat juga saya ngomong wedhus ya iya baja putih jari batik itu aja tuh kok ini orang malingan ini kok gak apa-apa mau mati ke serak rosa kok copot jari wajah rambin lagi saya ngomong jaket naik turu tuh ayo es lumayan intu-intuan Ben copot nggo cilekke. Lumayan mereka GT Man. Wedan. Wendis. Ora diturai apa-apa. Oh, dan bocah-bocane do. Wah, kayak ibu banget tuh nih. Habis itu aku ingin untuk kuih kok. Iwang ini ratu nih gak wong baku. Apa? Kuih butah kuih. Oh. Tak juga ya pak truk dilinting gak. Tengah disumet seperti raja macana. Berongo cangkemmu masih. Ayo, sapa sing arep ganggu? Majeng pinanggih kalian anakipun Semar ingkang nami Bagong. Bagong kula ajar. Bagong ical wonten satriya kanthet nyayat bringosing lur geni tumpangi kuping kiwa tengen. Satrianipun namung alit ning tangane atose Raja Majamak. Oh. Wange cilik nggih. Nganggo gelung leres. Tangane kenceng cilik neng kenceng to nggih kuwi nek ora kleru Raden Sentiaki simbah kok prisa wong tua menang pengalaman aku wis wareg mangan gempalaning jagat legine asine ing kahanan Sentiaki nggih mbok menawi menika oh kowe nek iso menang karo Sentiaki bumi langit tangkep kae Senopati Ndarawati kae bendina gelut saben dinane nek ra gelut ki awake meriang. Sencaki menika. Sencaki kuwi domangi kok. Wis kana mulih kana. Nggih. Ketemu anak bojo syukuran. Syukuran kendurenan kowe ora modar mungsuh Sencaki. Bejo kowe ora modar Sencaki ki paling ora mungsuh iki putugel. Boyoke putung tangane stimpal baune kuwi diremuk karo Sencaki. Kowe mulih wutuh ki bejo kena.
ngabari tonggo teparo gendurenan gue ora modal nggih tasakuran nggih mestaken dawuh Sencaki Sencaki aja pisan-pisan sesuk menenek nang mayangan ketemu Sencaki aja gelem dilakokke nggih engko ndak sesuk nek mayangane kowe mati kowe ora metu meneh oh nggih mestaken dawuh wah Mungsung jawab anaipun Semar naminipun Petruk arep batur mbok kedibal ping 27 nek nganti kowe iso menang mbok aku meguru karo kowe kiyaipun tandangipun sak pinake dhewe kula dibut loro karo anake Semar sing matane gedhene ra jamak-jamak kuwi Bagong wong loro kuwi pancen wis kompak nek gareng kowe ora pati ya nek wong loro kuwi jan wis kaya tumbuh entuk tutup nggih Pak ana mundur nggih Aduh mati aku. Iki kaya udu perjuritku iki. Bang, hei. Rene yo. Iki ya bisu ae, Truk. Bisu ndasmu iki. Oh iso omong. Tak kira nek bisu are tanggo dolanan. Dolanan ora. Wong mangsane. Sukine. Kula wonten dawuh, Mbah. Kowe arep ora awake anu jiwamu wedok ning kowe ya duwe jiwa lanang. Injih. Jane kowe iki ra ana gapite ning mergo disuwuni kon metu karo Pak Bupati. Nganti tak gawa mrene. Injih, Mbah. Mungsu wong karang kadempel wani apa ora? Nadyan kula menika sok lanang sok wedok manut kebutuhan, Mbah. Nenek kan mungsu wong-wong karang kadempel ibarate timun mungsu duren lho timune kula durene wong-wong karang kadempel menang kono mbangane kowe nggih gantos timun mungsu kranting deng kowe tak antem jasmu anggere macem-macem kuwi maksude piye ngoten niku pokoke sampean semingkir sama semingkir wong karang kadempel mungsu kuwa aku jane gumel lho kowe iki wong brengosen kok bengesan barang ki ngapa make up Mbah ampun benges make up wong tuwa desa benges kok disebut wis maju wae kana iso nyernake wong karang kadempel bumi langit nangkep kowe dadi mustikaning satriya Surah merata jaya merata imbang yang pada mungsu sukini bintang panas era 89 sapa sing ora tepung karo aku tau bintangi film Gairah di Semak-Semak ora mati dening aku diajak apa kowe Mia bodoh petok jeleng kuwi kethuke tok kethuk ngono kok tok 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 kalau bayar pira kowe semanten enggak Sugini Sobo Sugini undang-undangan ini Melda Melda Sobo Sugini ya ampun masa ini cilik ini ganteng banget mas apa jenengmu mas aku Setiaki Setiampo aki cilik ya ampun cilik ini ngampo iya raku wat aku mbakannya gede ini ngempo iya luang cilik neng ngampuh iya dasar pura itu kuih sopo su ki ni ki ni su arep ngobong mrene gelut ama surah merata aja ya merata imbang yang bodoh-bodoh
ayo mas gelut tiban tangan pecah siramu timban hati ketiban alatku musik mati jenengan alat musik endi iki lho mas nek wiki ambyar ya ampun mas Setiaki boyo didadekke seregane ya ampun layu ya ampun gilang gil mundur jauh mundur gil sampean kewirangan mungsuwe ora kaya sabaene kula ing badhe nugel janggane pun boten saged welek iki kula semanggaken. Ampun ganteng banget ta iki. Sapa mas? Gatot Aca. Gatot Aca ya ampun suarane gedene ra jam-jam. Dadaku deg-degan. Aku ya ampun brengose, geli aku. Raden. Raden, jangan gitu dong. Padahal aku wis nafsu banget ya Raden. Raden, ya ampun malah lunga. Waduh ya ampun wong karangka dempul ganteng kabeh. Ya ampun sapa mas? Om Sorjo. Antar jo ya ampun kaya antar pit antar. Ya ampun ilang angslup neng bumi ya ampun maslup ngono iki merinding aku. Aku biasanya ya dislep ngono. Ya ampun ilang. Sopo? Untuk sini wis apa? Sugini tak boleh musuh gelem gelem ya ampun gelem lho sing kuat ya iya Pak Owo mungsuh ampuh banget Paman Setiaki Kakang Harwoco Kakang Turjo Melayu kabeh aku har Melayu wah edan yen nek kewirangan wong tuwa. Kadal. Ages aku. Ya ampun dedek blas. Kerja ampun. Ih. Gede banget ya. Oh, aku pasti terpuaskan. Sopo mas? Sopo? Ini sopo omong kok menjap-menjap. Wow, untuk seno asu. Wong tuwa diabus. Wes gak ora iso mbayangke aduh. Semua musuhku lari. Piye, Pak? Wah, wis bumi gak kecek dasmu. Wah, Werkudara ditokke banci. Bayar durung kowe. Bayar cengelmu. Eh, lho wong rene. Iya, tono wae yo. Ngomong ngreget-ngreget ora. Apa nganti kaya ngono wae tak petone. Aku wae. Lah iya. Aku arep metuke kok kowe muni aku wae iki mesti punya maksud kowe. Mana?
Mana lah itu sasaran tu? Nekat tenan. Ojo lu bong ora. Ngelak-elak iki. Hi! Ah! Iye gong, karo rupaku gila wae ya. Tak metok iki mah merem. Akae sing digoleki ya wong bagus-bagus kok iki rupane kaya ngono kok. Kasandono ning ngene wae ora. Ya ampun iki ngopo iki jenggote coba ngene apa iki? Ya men dino kok ora entuk iki dipantang, dipantang diseni ya ampun. Ah, mbok irunge ra ngene iki to, Mas. Aku dadi kelingan sing ora-ora. Hi, gemes aku. Orang ngono kuwi kok, Mas. Aku grisi delok wedo. Ah, pecandasmu lho, Kong. Nganu apa jeneng iki? Risi ro irung kuwi lho, Sir. Wis esuk diamati pucuke iki, drek. Awas ora mlete jamrote mingin padha kok iki ora dijabuti. Ya, Gus kok ora nuju kok dijabuti ora. Bali ora kowe? Ora ora bakal bali. Isa nyamene kok kon bali ya ampun isa ana wektu rong jam. Aku nek kukut jam 3. Anggere jam 3 ora ana pelanggan kae, sepatuku terus tak umpul. Aku terus melayu sifat kuping dak ora konangan Satpol PP. Mulai ora kowe? Ora mulai, sis ora mulai, saiki ora mulai. Aku mau mulai. Ama suramata jamrata yo Semar ndi? Semar, Semar. Semar. Toko Mas Semar. Tak bayange legane ati. Ya ampun iki mati barang isin jengat ta irunge. Ayo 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 arti lagi. Wah kurat. Modar ora. Petruk iki ya senengane ora. Gara iki mripate ora makcleng ning jas ora. Marahi maksiat ya ngene iki. Sukini mbuh pancajake kagel mbuh ana sasaturan ana tau kowe kalah ora tau lho hanya ngene iki kula niku ora tau sia-sia uripku mbah loro-loro ati kula mesti sepele karo wong kare kecepe iki ana adus kana nek muring-muring terus apa-apa dipercaya apa-apa dipercayi ndak malah ngendhek apa-apa sinuwun kados pundi kawontenan menika sinuwun kula semangga. Sesumber dendo pun ikun cengku malu duduk
kangkung kumalu dukundur ketuk lumembak penyu kangkung mambang kong wih perjurit bodoh piyau saklan dian wah wangunnya wong karangan dempel orang kena disombenteng konangan Prabu Jayeng Sekti orang bodoh kukut gendiran ojo tuntang noto pagelarun barat bubar Gatot Kaca delik nang meko Nur Jambes Bumi Setyaki mlayu golek papan pendelikan eneng apa sing maju murite Begawan Durna jenenge kula mboten ngerti ning ingkang rayi Ndara Setyaki dipun cokot dipun getak kontal Ndara Garukaca dipun cokot dipun getak kontal pripun den iki nek mboten wonten sing kepalane krijane murite Durna niya nopo yo kelakon kula kelangan bapak tenan Ndara Gagah Walu Doro Sopo Siswaning Begawan Doro Prabu Jayeng Sekti ayo meneke Semar apa ora bakal lawene hakim wah lakon kene pancangka jajaran Sukertaning Bawono wangino karo Prabu Jayeng Sekti ora minggat saka arep aku tiban panah Kyai Condro Wirayang ya Kyai stop kontak ora kakon mati dening aku derajat apa Yeah.
Mati. Dikdaya sasat orang yang mengimbangi marangka didiani ngeraden Werkudara nanging kena pusakaku Kyai Candra Wirayat. Orang geledak apa dianggap aku ora iso ngalahke karo kowe? Ayo, ora bakal bisa nglawate prajurit lemboke pakun jaran jeneng Antiwal Para Pandhawa. Melayu-melayu ini ngopo antara kentriwasan dulu baik kalau matur nombong dulu mboten kejut penggalipun mboten kaget kuar matur opo Petruk katon gugup ngopo kok dadak nangis mboten mentolo ulajar matur nalika semanten para putra Pandhawa sami kenjang kaprajondang mergi mengsahipun muridipun Begawan Durna namung menami Prabu Jayeng Sekti dadi cokoti monggo nganggo lombok ya dadi cokoti dhewe terus sing maju Ndara Werkudara kare Ndara Janaka maju mboten kenal-kenal njebur siswane Durna niku ampun tenan den Kula sawang saka katebian Ndara Garun Werkudara Ndara Janaka dilepasi pusaka. Saniki mboten ngerti tembuti papan gunungipun tasih sugih napa sampun seda Ndara. Sewu sinuwun sepinten kalpatan kula diagung pangaksami menapa paduka nyenamipun Prabu Jayeng Sekti ya wis apa dipun tepangaken kula menika pambayuning Pandhawa kula pun Darma Kusuma wadal Nalindra Amarta Prabu Darma Kusuma inggih mila mekaten sawang kula wonten ngersa maduka Gusti kula Prabu Jayeng Sekti namung badhe nyuwun dawuh wonten pun di kadang kula Werkudara menapa dene Arjuna menawi tasih gesang papanipun wonten pundi nanging menawi sampun pejah niating manah kula namung badhe bela pejahipun kadang kula kekalih sinuwun he Prabu Darma Kusuma dulurmu wis ora ana dulurmu wis tekaning mati dina samengko wis tak kunjara mes ora bakal tak wenehi urip dulurmu Werkudara karo Janaka Gusti kula sesembahan kula kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka ingkang sampun saged nyuwargakaken dhateng Arjuna menapa dene Werkudara
mbok menawi sampun pinesti dateng purbaning Wang Mahanasa sampun cekap semanten tulisipun kadang kula kekalihan nggenipun gesang wonten ing Malam Padang. Masak mangke sampun ngantos kadang kula kewala ingkang dipun sampurnakaken mugia keparenging kalih kula badhe nderek nyuwun tulung dateng paduka sinun Prabu Jayeng Sekti keparenga amurba masisa dateng gesang kula. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada bebasan sarah mungguing lautan wastra lungset ing sampiran menawi kadang kula kekalih sampun boten saged kinukup gesangipun sinuwun kula nyuwun dipun sampurnakaken. Wah, candhak pakun jalan papanmu piye joy. Bagong eneng opo? Eneng opo Bagong piye kahanane peperangan? Wis niki kurang-kurang bejane sampean kelangan bapak. Loh. Kelangan bapak piye? Bapakku wis ora ono suwe. Kanjeng Rama Basudewa wis sedo suwe. Wah, wis. Pahit iki. Sampean paham mboten maksud kula, sampean mboten kelangan bapak sampean. Ning kelangan bapak kula. Bapak Semar. Mesti iso diboyong kali Begawan Durna. Loh, sebabnya? Dara warku dara ical. Loh, warku dara ilang? Oke. Dara Janaka ilang. Loh, Janaka barang ilang? Haa. Terus yang terakhir, Prabu Puntadewa ilang. Loh, Puntadewa ya ilang? Haa. Haa, membengok-bengok, cak. Ora gak temandang aku wis iso nang ngene. Iku dadi ilang. Janaka ilang. Terus ngapa nang ngono? Mbok ya temandang jemangka kaya biasane kae. Nek dilapori apa-apa terus mana maring jajaran wene wong manusa gendeng nang kulo. Mana Baladewa? Kamu meneng wae ngapa kowe? Dadi wis ora ana gunane lek kula laporan. Nah sampean ming meneng wae. Wah, panus maning jajalanan. Nah, iki mulai iki. Angger ngarep ngleti salep lho. Salep apa? Angger muni panus maning salep jajalanan ngono. Mesti nesu wah, nggugu arepe dhewe. Wah, panus maning jajalanan iblis nanat e. Jayang Sekti mungsuhe bola dewa legane ati pas. Samar pamoring sukma sukma sinukma ya winayu wing asabi amung sumimen teleng ing kalbu pambukaning warana gong. Wah, Ratu Mandura, Prabu Baladewa ora pangling, aku wis tau ngerti kondange yen duka mesti ngilani tandange. Yo, ora bakal ku tak mor marang para Pandhawa. Nanging bakal tak gawe wirang kecelorong Kiai Candra Winayang. Ora saling wujud dadi wujuding macan aja tundang nata Prabu Jayeng Sekti palem. Ah!
binatang baru paling jajal net. Durung bapak kulitmu durung putung balam yang lepas ke pusoko. Oyong jiran gede wedi mati Jayang Setyajo. Tandangan ada teman turu Prabu Baladewa. Kirung sadar kau. Kau sih. Den. Betul apa kau nak ini? Kau jumpa lagi aku betul mikir lah tandangan ni. Nggak ngerti tenan ini. Ulah sing weruh mbrebes mili lho, Den. Nek dadi sampean wujud kaya ngoten. Petro apa nangis minggir lho. Minggir Petro. Lho. Lentok nang dia terus kok entuk macan sirkus. Macan sirkus dengkulmu mlocot yo ora. Sampai iki. Bagong apa Bagong? Lho, kok iso ngomong? Iki nganu gatok dikarciske dengkulmu ora. Ada macan bisa bicara, ngono. Macan bisa bicara orang mundur kene racung kowe. Iso wae. Ndak wonge krungu. Masa? Tutul wae yo, bos. Tutul tutul dengkulmu ora. Larang lho iki, larang-larang iki bendoro e. Ana wis kaya ngenan go abrak apa? Malah ngentak-entake wedhus engko. Ya ora kaya mikir kan. Petro nang ngopo? Nun sewu Den, mang nun sewu panjenengan rak saged ningali suku panjenengan piyambak kok. Mang tingali suku panjenengan. Lho, sikil wo. Nggih mang tingali kok siki iki sikile sapa Petro? Petro iki sikile sapa? Nun ngapunten, sampean wujud macan sak menika ndoro. Aduh mati aku iki. Aduh. Aduh mati Petro. Lah kok aku iso wujud kaya ngene iki piye? Kula nggih mboten ngerti. Lha ya ora ngerti. Aku tadi iso wujud kaya ngene iki piye, Petro? Kula nggih mboten ngerti. Aduh, mbuh edan tenan. Masa macan nek ngentut muni ya, Tru? Ayo muni ya ya. Wah, aku anu buntute munggah dadi ketok. Kaya kentrang kendang jenggulmu. Omongan wis sekulo pun matur bapak mawon. Bapakmu nanti aku njaluk tulung kok wujute kaya ngene piye. Di tukangan u bapak kaya liwat karo tak tutuk kaya bagini dok ngono. Lah apa? Sinden kok cerewet wae. Ya. Ajeng liwat meleh mboten, Pak? Liwat nggih. Oh nggih. Andere. Andere sang peki. Pria. Budaya tak tambahi nek iso pripun kang ora budaya angel nek kuwi ora iso wong ngono kok njaluk 50 wong 50 kuwi ora metu kok 50 ora dikapak-kapake kon metu
Terus jaluk dikapake. Hei. Hei. Jaluk dikapake. Hei, kowe iki nyeluk dalang kok, hei. Kowe anggape apa wae, Pak, apa piye ngono? Hei, ngono. Anggape aku kancamu dolan apa piye? Dolanane rung tau kok kanca dolan. Ten dimau ya. Sawan menyang. Nganti wis kondang to nek kowe iki sinden budek. Anjene niku sing marai yo. Ayo nganti penontone ana sing muni ae ngono kuwi. Merga wis nganti bendina ngetutke iki bapak ana mau nganti ditut ngeti diduduhke aku Tin. Download wayangane awake dhewe nganti 400 pira ana downloadan ning HP iki bendina nonton aku yo. Sampe niku mboten mboten jelek aku yo. Mboten ngono. Ya ngerti kowe ae mesti takon aku Pak sing sinden ae ha nika napa nika ha nika lagi dandan nika napa bengesan nika niku budek nika ayune budek kan ya ora le ngomong dalange ya teruske nggih sesi deman nggih sing sampe iki nek yang satu yang kedua saya bisa yang ketiga ya saya juga oleh omong ya cetak enggak cuma kamu nampaknya kupingnya agak kotor. Iya. Sesideman. Nggih, sesideman. Diteruske. Nggih. Mbok diterus dilanggamke terus lebokke dangdut. Siap. Sing apik ngono iki. Hah? Hei. Hei, hei, hei meneh. Kancane ra cetok aku. Cetok wae kok. Mau meni piye? Saiki coba sapa salah siji. Ik nyekelo mik iki. Kowe mau nembang apa iki? Caping gunung, Pak. Caping gunung. Terus wis apik le nembang ya? Sae. Oh iya wis. Krungu ta? Pek ora sae wong apik kok e. Piye? Jenengan wis apik ngono ta? Heeh. Kok iki kalian jawab sae. Ayo iki kae basa karo aku kok ngajeni karo dalang ora kowe ngundal. Eh. Nek aku kan menekankan. Menekankan rasa ditekan. Ora ditekan ya piye? Yo. Wis ngene iki. Heh? Pak. Pak. Apa? Nek omongnya jelas to. Iki mau aku ya jelas aku ngene. Aku muni diteruske ngono kowe omong ora awakku dhewe kok kowe. Ae. Wong kok nyaute kok aku kanu sinyalmu iki terlalu tajam. Sowan menyang. Ayo. Kota. Ayo. Sakmono. Sowan menyang kota gede. Rodo serak-serak yo, kelemon kok no. Adem lho Pak Adem. Ra wae yo. Jenengan adem mboten? Ra. Aku katok. Maksudnya piye? Maksudnya piye? Hah? Kok adem ora kok nganggo katok? Jeneng desane nek adem cok nganggo katok dawa. Ora iki lho ora nganggo. Werti nganggo katok cilik. Hm? Nganggo katok cilik. Asa karepku. Gedhe nggo namu to ta. Ya ora meh padha. Ah, lemune kaya ngono kok. Ngono namu nek dicopot dinggo cah cilik iso kaya jaket. Kok iso? Wis ati yo. Eh? Boh ra ati, Pak. Bendoro. Bendoro. Hey. Nah, kowe nginting terus to aja, Parjo. Ha iya, kowe engko nek takon muni sepiro aja, mesti dak semene. Cah dukding. Bandara, bandara, terus kayung nyon, selendang kuning, kang saking, woke. Kurang permono suara
ora kurang pramana ning ning motor ning kok kok monitor aku ki arep omong dhewe kok aku ki ning wasis angungrom angungrom marang angungrom marang bendara dia jer ngincangake alis terus mundur tresno terus tresno sesideman suasanane sigra adem e kaya ngene kok. Yo yo. Thank you.
Sesi Deman yo isih neng pirang-pirang yo Mak. Podang kuning saka panitia yo karo PKK Maju. PKK Maju sing piye nak? Bojo Maju ngene PKK Maju sing kiper sapa? Atonyo modar kowe. Yo kembang rawe modernisasi desa sing kur-kur engko keri dhewe. Yo saiki sing anu sik sapa jeneng iki sing tunggal-tunggal sik. Yo ayo Mbak Elisa gentenan, Mbak Elisa Orkarus Alaso. Yo iki Mbak Elisa. Heeh. Sinden sing nek kon basa Jawa teng pletot ora karo-karone. Yo yo wis ben ra popo. Latihan sik, heeh. Sugeng dalu sedaya mawon warga Black Gonang. Masih ketemu ayo, lagi hey. Sama banter kleru. Heh. Blekono, blekono. Blekonang, blekonang, ble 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 blekonang, blekonang. Ayo we. Cah milenial iki ya ngene iki. Blekonang. Blekonang. Seno is in the house. Seno is in the house. Kupaku, kupa. Sapa? Ayo, wah. Anu ngaturake karo katur kagem para lenggah. Katur perlenggah? Heeh. Apa Mangayu Bagio? Betul sekali. Derek Mangayu Bagio. Niki mereti dusun dudu ya, Pak? Dudu, merti. Mereti apa? Merti telogo. Mereti telogo. Telogo, telogo, ora telogo, ora telogo. Yo telogo. Heeh, telogo. Telogone ngendi? Ah yo ora ngerti aku wis rasa takon telogone ngendi. Itu sama kayak merti dusun podo. Podo. Oh ya. Merti dusun rasulan nek cara mbleku nang kene merti telogo. Merti telogo, podo-podo semuanya berarti prihatin bareng, melek bareng. Melek, melek, yo, melek. Melek. Heeh. Nonton pertunjukan wayang bersama-sama yeah. Ketemu tetangga-tetanggane mugo-mugo sing dadi apa jenengane berdoa doa doa bahasa Jawane pandong apa harapan apa bahasa Jawane pengajeng ngajeng mas luweh aku yo bingung kita Pak pengajeng-ajeng iki pengajeng-ajeng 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 pengarep-arep pengarep-arep warga Black Gonang saged kasembadan sedaya sing tandur sing tandur tandurane iso subur amin toyone gatah
garusane mengkododole iso laris. Kulak. Kulake murah. Adole. Adole larang. Nah, ya mulai teteh bocah iki. Ya. Neng nek sing kulak tukune nggone wong adol larang ya angel ya, Pak. Heeh. Kulak. Lah piye dadine? Dadine ya engko le adol ya saya larang meneh, aku bakale ya ora payu. Iya. Iki ya. Karena ini diarani blesit tlaga karena nuwun sewu neng kene iki air itu membeli. Air beli. Nah, tlaga kuwi dienggo tadah udan, nek tadah udan dienggo panguripaning para warga kene. Oh iya, semoga nanti pokoknya yang penting air banyak. Toyonik katah. Heeh. Nek ora ana udan lek katah saka ngendi? Berarti kudu udan. Ah, iki engko wis meng. Ben udan piye dhewe joget-joget piye, Pak? Ben udan. Emoh. Karani wong kentir. Ya, ngundang udan. Heeh, ndang udan. Nggih. Pak Camat isih lenggah. Pak Camat sing pondhe. Saya. Pak Camat sing nganggo kae busana merah itu. Oh, merah lho Pak Camat. Pakai jaket. Ya, nanti saya disanguin ya pulangnya. Jauh. Oh, yo disanguin wis disangoni karo panitia ora nyuwun sangu. Ora pareng po. Ora pareng, ora itu. Kita itu berbudaya jangan dermis. Oh, jangan dermis. Jangan dermis sih saya ropo. Ojo dermis, dermis kini jaluk-jaluk, ono kau ojo dilarang. Ojo. Kecuali nak mereka memberi, tidak apa-apa. Kalau beli, enggak memberi, enggak boleh ditolak. Kecuali nak domenei, ora popo. Tapi nak minta, enggak boleh. Enggak boleh. Jangan biasakan tangan di bawah ya, tangan harus di atas. Betul sekali, jos. Yo, Pak jaluk Pak. Pondur jaluk aku. Yang jaluk neng tanganku neng dhuwur. Ya ya aku jenenge ora jaluk kuwi memberi. Jangan kulino meminta tapi kulinakno memberi. Ya bener kene genah dalange. Piye muni piye lambemu mau? Kene genah, genah. Ora genah ya ora ditanggap rene kok. Oh ya bener. Elok Seno is in the house. Apa? Seno is in the house. Seno is in the house. Seekor seno. Salah, seekor kera. Salah. Maksudnya, kuwi artine apa ya? Kuwi nek basa Inggris. Ora aku ngomong ben keren wae kok. Is in the house. Seno ning jero omah. Seno ning jero omah. Ya dek ya mbiyen pertama sak durunge nyinden dek ngerep kok. Oh. Ngerep ya padake. Lagune keras sakti po leng gawe aku kuwi. Piye lagune keras sakti? Seekor seno terkurung terpenjara dalam gua. Di gunung tinggi suci tempat cukup para dewa. Saya kok iki kok seekor seno. Ya sing bener. Bertindak sesuka hati loncat ke sana ke sini. Ngono kuwi lho. Hiraukan semua masalah di muka bumi ini dengan sehelai buru dan rambut dari tubuhnya yang rupa menerjang segala apa yang ada walau halangan. Rintangan semakin saja membentang tak jadi masalah dan takkan jadi beban pikiran. Pak, puskesmas berkelana setiap hari demi mendapat duit banyak. Seorang dalang seno mendalang setiap hari. Sik, Pak Camat puskesmasnya tidak mboten iki. Kok puskesmas kenapa? Ketoke kowe kaya pekok e ketok iki. Kok pekok to? Lah wong kowe iki tak kok nyindhen malah sok jajal lah Pak Sianya. Yo apik yo seno sakti ngono lho. Tak pernah berhenti mendalang setiap hari seno sakti. Wih kandani kok. Wih kok malah ngacungi jempol. Wih lagu keras sakti. Asu seno is in the house. Asu seno is in the house. Wis ben nengke wae. Sak omong-omong aneh pokoknya. Yo. Yeay. Nembang apa? Bonsoan samnikom. Menembangkan menopo. Ya yo. Podang kuning ono. Podang kuning nopo. Banyuwangen. Banyuwangen. Nah. Banyuwangen mawon. Nggih. Ben pengendange diganti sik. Mas Susu Denko. Sapa? Mas Denko. Ha iya, jenenge Mas Denko. Denko, aku dan kau. Susu Denko. Ya, men lukir dhisik. Ya, Susu Denko. Denko tok ora Susu Denko. Lukir sik. Heeh. Tembange apa? Gerajakane. Oh duduk, ulanan dong andong. Ulanan dong andong itu terlalu cendek. Ya ora apa-apa sing cendek-cendek wae. Ora, ora sing dawa moh aku ora cendek. Lah ngopo e? Dawa sing dawa. Sing dawa. Ha ngopo sing dawa mergane? Oh iya pokoke men wektune iki iso dawa. Padune to. Padune ngopo? Ya ben entek wektune to.
Ya. Lagune Didi Kempot wae. Apa? Lagi viral iki. Apa? The Godfather of Broken Heart ngono kuwi. Gadol emas sing ana untumu saiki wis malih dadi biru. Nganti wonto ora wani mburuyu lho. Iki viral iki. Viral dengkulmu mlocot kuwi. Tenan, saiki akeh Pak Cah nom-nom saiki dosene karo Didi Kempot. Nah, iya, sa nom-nom saiki seneng wayang kulit. Lagune ora ngono kuwi ku nek krungu Mas Didi Kempot kuwi disalahke lho. Sing bener kalung emas sing ana gulumu. Oh iya ding. Saiki wis male dadi biru. Waduh, kok iso ngerti-ngerti. Iso nyanyi. Wah, aku biyen sadurunge dadi jalan. Bengkel kok. Eh bengkel. Ora jumbo. Ya mangga. Nggih, niki mung anggen mbawa. Dianggo mbawani men padha prisa nek kowe pinter. Iya. Pinter apa? Pinter jaluk dhuwit. Selah. Ora cangkemmu bener. Nek salah tenan wis tak dedhek wingi-wingi. Nyeram biayi. No, gendere iki tabuhan, Jo. Kelangan nenggo kok. Ya. No suan. Ati lho, saya suaramu kok ordo numpang-numpang saiki. Iya, Pak. Kulan gunung wetan sekara ya, gue seneng aneh, Rak. Marahi Pak Camat kundur, toh. Oh iya, berarti aku sing salah. Lah kok wong nyindan rong nyuwarae njaluk dhuwit. Kan Pak Camat terus yo Bu yo ndak, yo lunga yo ndak salah njaluk dhuwit sindane yo. Waduh, di ngepuro nggih. Waduh, Pak Camat ra nggowo dhuwit berarti ne. Larlan kita Oh,
medon mener asido. Sapa? Pak Sendok. Pak Sendok iki ya wong joget bendina kok ya ora apal-apal. Iya. Tanah India. Tang iki gedheke tang tang. Ya. Tong tang tong kuwi gedheke. Gumelyaring gumelyaring Taman Sari Taman Sari Nuswan Toro. Ya, jogeti sing pas lho len joget ora maton. Iya nek ngerti, rong ready aku. Pas Denko rong ready, rong tau sinau bareng. Mau bengi kan wis dikendangi Mas Denko. Ya wis, tapi ya mosok ngapal kese wengi ndasku buyar ya, Pak. Ampun nek ndase buyar mau tinggal ngomah. Nek tinggal ngomah piye le nyinden, mosok awak ketok. Mau arep nyuwara dadak bali sik. Iya. Nyupuk ndas. Monggo. Ya. Susah ngerti.
Sembah nuwun. Ya di ngapura iso nek joget kaya ngono. Iya. Agene kowe lek joget cuma kaya kerasakti. Ya ora apa-apa. Ning jondal-jondil ngepaske kendang. Gelangku nak no, gelangku nak. Nya sarone ya do ngopo ki mamak nak no, nak no, nak. Gelangku nak nana. Leru. Ya ora apa-apa. Karang ya urung pengendange ya saka Banyuwangi dadine ya balungane kudu saka kono. Mula ya udah ditingkatke mrono wae apa piye no? Ya. Ya aja kanca. Iya, matur suwun. Ya. Ya iki genti panjenane Mbak, apa sapa jeneng iki Mbak? Rido. Ya, saka Majenang. Ki Mbak Rido, ki ya jumeneng ya, jumeneng mangarep. Ya iki basane basa ngapak dadine ya kudu ngati-ati ya. Priwen, Pak? Ya ra priwen, kepriwen, kepriwen. Ari katuli takon mengarep, iki takon nembang kaya kowe. Takon? Takon sapa? Tak apa ya? Priwe sih ngomong apa nek takon iki takon nembangi bojone kono apa? Diperintah tuli nembang sing apik. Oh iya. Cara Banyumasan bae. Yeah. Apa iki arep cara Sunda? Sunda bae ya? Hah? Sunda bae. Sunda bae. Yeah. Ya. Sunda bae sing apik. Ya. Yeah. Apa? Bajing loncat? Iya. Yeah. Bajing loncat apa? Bajing loncat. Bajing dur kahot. Bajing kahut. Kuli bajinge wis kesel ora mlompat-mlompat. Ya sing apik kabeh sing bajidor kaus sing supaya kancane bisa latihan. Iya iya bajidor ora apa-apa. Ya ora apa-apa dibawani. Tapi nenyung urung bisa joget. Ora apa-apa, ora apa-apa lompatan gulung-gulung ora apa-apa. Gulung-gulung kaya ombak. Iya. Kuli ya yo dibawani maring apa bajing lucu enggak apa-apa, ora apa-apa mangko-mengko terus mlebune bajidor kahot kaya kowe. Oh iya kaya kowe. Iya. Ya jajal ya. Aja jajal ki wis pentas kok jajal. Rika ora tau jajal apa kepriwen. Nyonge jajal mesti tuku ora kaya Rika, jajal-jajal ora tau dituku. Wis nyengat nembang, Pak. Ya, wis nembang sing apik. Ih, apa kenapa, Pak? Apa? Apa pada wedding? Bisa ora apa-apa kok. Ripet timen Rika. Temen udah timen. Temen ya timun ya terserah pokoknya. Pak sing seru yalah. Apanya? Nah. Ah sing seru. Iki sing kendang sing ngender wis lemes. Pengen kaku, Pak. Ajari kawarai ayah kowe tuh. Jerene lemes. Bocah ini kate ora jamak-jamak. Tuh nek gelem dikakok nari kan malah bingung. Gunung. Tulis suarane apik timen isa keder-keder kaya kowe ya.
udu timen. Temen. Temen. Iya, api temen. Galunggu kapu desah-desah. Ora, nyonge ngrungakna suara Rika kiye kaya melu nangis kaya kowe. Oh, muk lagi mendesah. Suarane kaya wong nangis kaya kelaran-kelaran piye tuli nangis. Iya, genah lara kok, Pak. Iya. Nggo nembang lara gulune. Terusna, terusna aja cerewet. Gunung ngomong bong darani cerewet. Ya aja kaya kowe, tulis seniman aja kaya kowe, aja nesonan. Aja jengkel. Aja jengkel. Iya. Gampang tua. Telaga sakawayana. Rembeci. Iki nek carane ya jenenge jineman. Oh iya. Jineman? Iya, cara Jogja. Oh, cara Jogja. Iki jenenge jineman. Iya. Nyong ora diapusi, mbok ora dilemboni. Apa? Ki ora dilemboni, asli temenan jenenge jineman. Iya, jenenge jineman. Dilemboni ki apa sih? Dilemboni diapusi tegese, Pak. Oh, diapusi. Iya. Kulo iki kamuni dilemboni nyong tratapan. Nang apa sih krungune dileboni mesti? Maksud nyong dalange lah. Lah ya kaya kowe. Nyong bisa maca pikiran Rika. Rika bisa maca pikiran nyong. Ya bisa. Lha nek bisa saiki nyonge mikir apa? Mikir nanyong, Mbok. Rika tuli gegeden rumangsa ya. Ya men sing penting pede. Iya, aja kaya kowe tuli blas nyong ora mikir Rika. Ya ora apa-apa. Nyong mikir piye kancane akeh timen, sidane akeh timen, terus ngisuk kuwi nyong keturunan pira. Wis ora apa-apa, Mang. Ya, ya ngisuk nganu wayangane nganggo MP3. MP3 apa kuwi? Kae lho radio apa sing diputer geneng sing diceklek moni kayak gue. Tuli rasa MP3 Rika bae tak ceklek mesti moni. Nyawa nggak diceklek orang moni kok meneng bae. Oh, ya wes apik wi apik. Yuk dados bajidor kahot. Mangga.